Saya pernah dicium sama orang miskin yang akut, miskin betul. Itu tak ajarin, Anda ini lebih hebat ketimbang orang-orang kaya. Misalnya gini, misalnya ada komunitas rektor atau kiai besar. Saya ini kata orang banyak termasuk kiai besar. Mungkin kalau pinjam uang itu karena mau beli mobil, aksesoris mobil, karena kita kiai top atau rektor atau orang-orang top. Kalau sesama orang miskin itu pinjem-pinjemannya itu urusan beras, itu urusan nyawa. Keren mana? Menyelamatkan nyawa sama aksesoris mobil? Nyawa. Jadi pahala kamu pasti lebih besar. Itu senengnya jadi orang miskin terus keterusan sampai sekarang. Oh itu, ya coba kalau menteri sama menteri, rektor sama rektor, kira-kira pinjamannya apa, Pak Arso? Kan kalau mau beli mobil atau mau umroh VIP, pokoknya yang keren-keren. Kalau orang miskin pinjam karena apa? Makan kan? Beras kan? Makanya kalau yang sedang miskin monggo lah kalau ingin teruskan. Maksud saya Islam tuh seenak itu. Islam tuh segampang itu. Sudahlah, yang sedang miskin ya keren. Karena sekali sosial tuh urusannya apa? Nyawa. Tapi kalau miskin semua ya Indonesia bisa tutup kan. Ya sudah, yang kaya-kaya itu saya menyelamatkan Indonesia karena bayar pajak yang menjadikan Indonesia berjalan. Tapi ya dipakai yang benar. Nah, begitu seterusnya. Ada kiai miskin cerita ke kita. Terus enak jenengan alim, terus punya santri banyak, bisa ngajar di mana-mana. Saya bilang, hebat kamu. Dia hidup di daerah tertinggal. Itu yang diajarkan kan hanya tauhid. Kan nggak mungkin desa tertinggal baca fikih perbandingan madhab. Kan nggak mungkin. Kalau yang kayak Pak Fajar, Pak Sadali kan nggak mungkin. Fikih perbandingan apa? Madhab. Menyorot madhab dunia. Oh, gaya engke-engke itu kan nggak mungkin. Tapi pertanyaannya, yang menyelamatkan masuk surga itu tauhid apa perbandingan madhab? Tauhid. Ini hanya mengajarkan fardu kifayah, sunat-sunat. Ini Anda mengajarkan fardu ain. Surganya dulu kamu. Oh, terus senangnya jadi kayak desa. Karena yang diajarkan apa? Tauhid. Sementara kita yang gaya-gaya ini ajarkan perbandingan apa? Ada studi banding ke Al Azhar kemana-mana. Ini enggak, tauhid. Dari orang nyembah pohon jadi nyembah Allah Ta'ala. Keren enggak? Keren. Jadi terus kiai desa sama saya senengnya bukan karena tak bela. Tapi ada yang agak agak kurang ajar tanya saya. Kalau itu hebat, kenapa Gus gak mau jadi kiai desa? Waduh. Wah, ya repot kalau pertanyaan. Terus tak jawab, kalau saya jadi kiai desa, kamu ngangsu ilmu dari mana coba? Ya dari jenengan. Ya kalau sama gobloknya tidak bisa. Ya sudah, Gus aja yang jadi kiai besar. Maksud saya, ya sudahlah kita begini seperti yang saya apa ajarkan di sini, saya sarankan supaya orang itu tahu. Nah, ini namanya diroyah, apa? Makanya kata Imam Ghazali itu kalau kamu ingin sopan gampang, melihat anak kecil, هو أقل مني ذنبا, dia dosanya lebih kecil. Karena masih kecil kan tentu secara dosa nggak banyak. Kalau melihat orang yang tua, هو أكثر مني عبادة, dia tentu ibadahnya lebih banyak karena umurnya lebih banyak. Sehingga terus semua orang lain tuh di depan kita itu hebat. Ya semua orang lain sama, misalnya Pak ini rektor, sama Fathul Wahid rektor, tanggung jawabnya lebih banyak, berarti pahalanya lebih banyak. Tapi sama, ketika melihat, nyuwun sewu, melihat pegawainya yang secara lahir di bawahnya, ini tanggung jawabnya nggak banyak, pasti salahnya juga enggak. Itu yang diajarkan Rasulullah SAW, sehingga enak. Tapi kalau kita melihat orang lain selalu salahnya, itu pecundang. Allah saja tidak seperti itu kan, amal baik ya ada khairan, amal buruk ya ada syarron, semuanya dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya itu punya teman Gus, agak beling, agak seenaknya. Dulu miskin. Wah, itu seenaknya betul. Kayak kenal Tuhan. Tak tanya, kenapa kamu seenaknya? Satu bulan tuh labanya bisa 200 juta sampai 500, sampai 1 miliar. Saya itu Gus, setelah duha itu perkembangannya bagus. Duha, sholat duha itu. Saya pernah miskin kan, kata apa? إن كان رزقي في السماء apa? وإن كان قليلا ya kalau في السماء فأنزله, terus وإن كان قليلا فكثره. Kalau sedikit perbanyak. Ini trennya sudah benar semua. Nah, وإن كان apa ya حراما فطهره. Kalau haram yang kau sucikan. Makanya saya seenaknya kalau قليلا sudah فكثره, paling trennya yang nggak benar juga فطهره kata. Dia yakin kalau yang nggak benar-benar sudah disucikan Allah karena yang lain-lain sudah. Dari miskin sudah kaya, قليلا sudah فكثيرا. Paling yang حراما juga sudah فطاهرا gitu. Tak tanya, "Lah, kamu kok tahu?" "Polanya sudah ada, Gus." Karena yang Wah, kamu sembrono sama Tuhan kok begitu kan. Tapi apapun itu seneng saya. Seneng saya sering salah teh. Makanya saya mohon yang sekarang miskin, sedang miskin itu ya tidak usah nyesal banget-banget. Kalau ingin kaya monggo lah, namanya orang juga ingin. Tapi Anda harus bangga. Sosial antar kalian adalah urusan nyawa dan itu pahalanya luar biasa. Supaya kita, nah, yang kaya-kaya juga boleh GR lah karena pembayar pajak. Dan itu bisa menyelamatkan apa? Indonesia Raya. Begitu seterusnya. Itu yang diajarkan Nabi, أن تواضعوا حتى لا يبغي أحد على أحد. Kamu semua harus tawaduk sehingga antar kalian tidak saling apa? Tidak saling tidak sopan, tidak saling liar, tidak saling mendolimi. Termasuk tadi sikap gak jelas tadi. Orang dolim yang sekarang dolim bisa saja tobat. Yang sekarang soleh bisa saja nanti. Semuanya tuh mungkin. Kita diajari يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. Jadi keliru kalau kita dalam banyak hal harus tegas, gak mesti. الحلال بين والحرام بين. Tapi ada وبينهما أمور مشتبهات. Ada yang wilayahnya itu abu-abu. Misalnya ada perempuan cantik misalnya, contoh paling gampang. Kalau kamu ajari secara serius, kamu bisa saja tergoda jadi fitnah. Tapi kalau orang soleh gak berani ngajarin, kemudian digunakan orang fasik, malah menjadi orang nakal, kita juga tanggung jawab. Kamu mau tegas gimana? Wilayahnya sama-sama mungkin. Wilayahnya sama-sama mungkin. Yang dekat pejabat mungkin terkontaminasi KKN. Tapi kalau pejabat gak dekati orang soleh, punya perilaku yang gak soleh, yang repot juga Indonesia kan. Nah, hal-hal seperti itu kita tidak perlu ngambil sikap. Maksudnya nggak usah ngambil sikap, ya kita buktikan kalau milih satu madzhab, ya kita buktikan semuanya lebih baik, semuanya lebih bermanfaat, semuanya lebih berperadaban. Karena nggak bisa dihindari وبينهما. Termasuk nyuwun sewu, saya mohon maaf sama mulai Pak Harso, Pak Lutfi sampai Pak Fathul Wahid. Saya ini termasuk kiai yang nggak suka dekat sama orang-orang top. Bukan karena hasud. Memang konstitusi kiai harus gitu lah, تمدن عينيك. Kenal orang lebih tinggi itu kan resiko. Misalnya saya kiai desa, mungkin punya Carry tua sudah seneng, punya kijang tua sudah seneng. Gara-gara kenal Pak Wahid naik Camry, waduh, kok saya kalah itu. Kenal orang itu kan resiko. Mungkin dosen-dosen sini kalau kenal saya di Rembang juga resiko. Di sini nggak ada cium tangan, beliau saya dosen, wah, gak enak jadi dosen. Jadi memang harus dibatasin. Sekiranya mungkin orang itu karena لا تمدن apa? عينيك إلى kamu jangan sering melihat orang lain yang mungkin secara lahir dapat nikmat yang lebih tinggi timbang Anda. Kalau kamu nggak bisa ngelola hati Anda bisa hasut, Anda bisa dengki. Paling tidak Anda bisa ada syukur. Loh, saya itu sering didolani pejabat. Juga sering melihat pejabat di TV-TV. Naik mobil aja ada yang naikkan. Bahkan kalau wudhu itu anduk aja ada yang bawa. Itu kalau yang nggak kuat, weh naik jadi pejabat. Ya makanya terus konstitusi kiai itu mengatur, sudahlah, mata kamu itu kamu batasin. Jangan melihat sesuatu yang potensi ya, potensi menjadikan Anda tidak nopo syukur. Jadi saya mohon, ini memang konstitusi saya sebagai kiai. Jadi saya, tapi di hati saya tetap akrab. Saya doakan semua untuk UI, untuk semua orang Indonesia kita doakan. Kita ingin semuanya tambah baik, tambah. Tadi katanya mau naik kelas ya. Kalau naik kelas dari rumah saya niatkan mari mengkaji diroyah. Diroyah itu melogikakan riwayat. Jadi misalnya kita sering dengar Rasulullah SAW sering ngendikan kalian masuk surga itu bukan hanya berdasar amal, tapi berdasar anugerah Allah Subhanahu wa Taala. Oke, kita sepakat amal kita, perilaku kita, ibadah kita, andaikan dikompensasi dengan nikmat yang Allah berikan tentu tidak seimbang. Untuk bayar itu saja sudah lunas. Jadi Anda semua tidak berhak masuk apa? Surga. Sehingga di beberapa riwayat dijelaskan ada orang yang 500 tahun ibadah, nggak pernah maksiat. Ditanya sama Allah, "Kamu masuk surga karena apa?" "Karena ibadah saya, ya Allah." "Ya sudah, surga kamu 500 tahun saja karena ibadah kamu 500 tahun." Ini cerita umur-umur orang dulu. "Ya Allah, katanya surga engkau ini selamanya." "Ya kalau yang selamanya itu rahmatku, kalau amal kamu terbatas ya surganya sesuai amal kamu ya terbatas." "Ya sudah ya Allah, berarti masuk saya surga saya ini karena fadl engkau, karena anugerah engkau." Itu namanya apa? Diroyah. Diroyah itu satu kajian analisis di mana kita percaya riwayat, tapi kemudian punya logika, punya diroyah. Ini penting supaya tauhid ya, tauhid kita ini kuat. Jadi dulu ada orang yang sangat cerdas, namanya Jubair bin Mut'im. Dia saking cerdasnya, juga kaya, juga tokoh, dikirim sebagai delegasi pembebasan Asra Badrin, tawanan Badar. Kemudian pas datang ke Masjid Nabawi, Nabi delalah pas baca والطور وكتاب مسطور. Sampai pada titik Nabi baca أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. Apakah penciptaan yang sedemikian canggih itu dimulai tanpa perwujudan, tanpa sesuatu yang real, yang maujud? Orang itu langsung bersimpuh, matur, "Ya Rasulullah, saya Islam." كاد قلبي يطير, hampir hati saya, otak saya, pikiran saya itu terbang. Karena logika yang dibangun ateisme misalnya, kalau alam raya ini dimulai dari nihilisme, berarti logikanya apa? العدم يخلق موجودا. Alam raya ini kan maujud, maujud itu ada. Kalau yang lebih dulu itu ketiadaan, berarti ketiadaan menjadi sebab kewujudan. Kalau dalam bahasa Arab itu العدم يخلق موجودا. Sesuatu yang harusnya nggak jadi faktor karena ketiadaan, menjadi faktor sesuatu yang nyata. Itu kan nggak masuk akal. Ya, kalau alam raya ini ada العدم sing يسبق موجودا, berarti alam raya ini العدم يخلق موجودا, sesuatu yang tidak ada menciptakan yang ada. Dengan logika itu terus kita ngaji, diajari sama guru-guru kita, sifat dasar Allah itu maujud. فالله موجود قديم. Terus masuk. Yang harus distatuskan pertama dari Allah itu apa? Maujud, wujud. Karena dengan wujud ini layak menjadi penyebab adanya alam raya ini. Sehingga ketika kita menolak faham nihilisme atau ateisme, faham tanpa Tuhan, tanpa pencipta awal, kita punya diroyah bahwa tidak mungkin ketiadaan ini menjadi sebab perwujudan alam raya ini. Yaitu أم خلقوا من غير شيء. Masa alam raya ini diciptakan tanpa sebab yang nyata, yaitu واجب الوجود. Siapa itu? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga menyangkut solawat. Orang boleh beda pendapat tentang redaksi solawat. Ada yang sholli ala Muhammad, ala Sayyidina Muhammad, Nabi Muhammad. Monggo lah, masalah redaksi saja. Tapi setelah dianalisis, Nabi itu, Pak Rektor, jadi Nabi setelah Nabi Isa saking dihormatinya sampai dituhankan. Juga jadi Nabi yang ada cerita masih hangat, orang Yahudi itu bunuh Nabi. Jadi yang satu mendudukkan Nabi sedemikian tinggi sampai kayak Tuhan, yang satu menjatuhkan Nabi sedemikian rendah sampai dibunuh. Kayak apa susahnya jadi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dengan gampang هذا الدين, agama ini bikin syariat yang bernama solawat. Ya, redaksinya monggo lah sesuai tradisi masing-masing. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، على نبينا محمد, monggo lah. Tapi yang jelas redaksi ini kalau didiroyah, dikaji. اللهم itu Tuhan, Tuhan itu pemberi. ومحمد وإن جل قدره عبد من عباده. Muhammad apapun tinggi derajatnya tetap berstatus hamba. Sehingga agama ini terjaga oleh صيغة sholawat. Agama ini terjaga oleh redaksi sholawat. Yaitu Allah tetap pemberi sebagai Tuhan yang nggak tersaingi, لا شريك له. Rasulullah Muhammad وإن جل قدره, apapun prestasinya, bisa mi'raj, bisa apa saja, tetap seorang hamba yang butuh محتاج إلى رحمته. Jika redaksi اللهم صل على محمد ini mengukuhkan yang Tuhan tetap Tuhan, hamba pilihan tetap hamba pilihan. Tentu dengan redaksi ini kemudian kita mendudukkan Nabi benar-benar posisi terhormat. Yaitu orang yang paling berhak dapat أزكى التحيات, mendapat penghormatan Allah paling tinggi, yaitu Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan itu diulang-ulang oleh Allah. سبحان الذي أسرى بعبده. Status hamba ini diulang. Lagi-lagi ini bernama diroyah. Bernama apa? Contoh ketiga misalnya فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Dulu orang Yahudi itu ada diskusi masif. Syaratnya Nabi itu mbah-mbahnya harus Nabi, harus keturunan Nabi. Kemudian semua Nabi rata-rata di Palestina, di Syam. Lalu Muhammadnya asal usulnya dari mana? Tahu-tahu orang Arab kok Nabi, padahal orang Arab itu dulu jahiliyah. Alhasil terus diceritakan bukti Muhammad ini turunan Ibrahim adalah ada jejak kaki Nabi Ibrahim di dekat apa? Ka'bah. فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Kalau Nabi Ibrahim pernah di Mekah, artinya beliau pernah meninggalkan turunan yang di Mekah, yaitu bernama Nabi Muhammadun Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu disebut فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Nah, itu namanya diroyah. Diroyah itu satu perilaku keseharian kita beragama, kemudian tahu logikanya. Yang keempat misalnya, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم apa? جاره. Orang yang iman karena Allah dan Rasul maka memuliakan tetangganya. Andaikan pakai hukum sosial, tentu kalau tetangga kita baik, kita baik. Kalau kurang baik, kok kurang penggawean kan gitu. Tapi dulu itu pernah ada seorang ulama itu dibully ya, dikerjain sama anak muda tetangganya. Pak Kiai datang ke rumah saya. Orang ini datang. Kemudian setelah di rumahnya, "Saya tidak jadi butuh sama Pak Kiai, silahkan pulang." Itu kiainya senyum menikmati. Dan itu terulang tiga kali. Dibully seperti itu, dikerjain terulang tiga kali. Lalu tetap kiainya tuh asik, seneng sekali. Lama-lama muda ini tanya, "Kenapa engkau tidak tersinggung? Padahal saya kerjain sampai tiga kali. Tak undang, terus tak suruh pulang, tak undang, tak suruh pulang." Kata kiai tadi, "Yang memerintahkan baik sama tetangga itu Allah. Jadi saya nikmati ketika bisa baik sama Anda. Tidak ada urusannya dengan perilaku Anda yang menolak saya." Nah, itu terus kita tahu, memang motifnya kita baik sama tetangga karena iman sama Allah dan Rasul, bukan hukum kompensasi sosial. Jadi kalau mau diteruskan, Pak Rektor, saya ngajar di sini ya karena perintah Allah itu orang alim harus ngajar, bukan karena perintah rektor. Kalau diteruskan. Ya, saya mohon juga gitu para dosen, para karyawan di sini kalau nggak khianat dengan UI itu karena takut sama Allah, jangan takut sama rektor. Kalau Anda baik juga karena Allah, jangan baik karena apa? Rektor. Bagaimanapun ya semua kita ini makhluk. Makhluk itu لا يضر ولا ينفع. Begitu juga melihat Indonesia. Melihat saya ini kan ikut di UI itu lama sekali, ikut sama Profesor Zeni, dari Profesor Zeni nulis tafsir. Mungkin Pak Hersoyo tahu banyak dulu, Pak Lutfi ya tahu banyak. Tapi saya memang nggak pernah terbuka karena ya memang nggak ingin sebenarnya. Kondisi ini kondisi darurat. Sehingga saya tahu cara berpikir Profesor Zeni, ya tahu komitmen beliau pada UI, dan pendiri UI memang ya banyak yang dari tokoh NU, Muhammadiyah, dari tokoh-tokoh ormas yang lain, memang didirikan banyak orang. Hingga UI memang nggak milik ormas apa tertentu. Dari satu sisi memang baik nggak dikuasai ormas tertentu, tapi nanti kalau keterusan ya nggak berbentuk karena ya sudahlah dikelola saja sambil sambil jelas, sambil sambil kadang nggak jelas, yang penting ikhlas tadi. Karena kalau terlalu ashobiyah itu jadi repot. Kita ini yang nekuni fikih itu tahu kalau tidak qunut itu madhabnya Hanafi, qunut itu madhabnya Syafi'i. Tahu-tahu seakan-akan Imam Syafi'i itu NU, Imam Abu Hanifah itu Muhammadiyah. Padahal ini orang-orang yang sebelum NU dan apa? Muhammadiyah. Jadi kalau kita yang nekuni ilmu itu biasa saja dengan perbedaan. Tapi kalau orang-orang yang nggak siap dengan perbedaan itu sampai Allah disifati Ta'ala itu tidak terima. Padahal Ta'ala itu maknanya moho luhur, yang maha agung. Jadi ada seorang kiai kebetulan pidato pertama, Pak Rektor. "Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh." Di mubalig kedua ini nggak terima karena itu dianggap bid'ah ada ta'ala. Hanya dia bilang, "Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh." Itu saking ashobiyahnya itu Allah ditambahi ta'ala itu tidak terima. Padahal ta'ala itu maknanya maha agung. Nah, itu kan jadi repot kalau ashobiyah gitu. Kalau kita ngadepi perbedaan itu biasa saja. Karena kita mungkin bacanya banyak, lihat hal-hal seperti itu ya. Berkuahnya nggak jelas itu menjadi orang tuh bijak. Ini sekarang nakal, jangan-jangan nanti jadi orang baik. Yang sekarang baik, jangan-jangan suatu saat jadi tidak baik. Semua orang introspeksi. Nggak ada jaminan kalau kita sekarang baik akan baik terus. Nggak ada jaminan kalau kita sekarang buruk akan buruk terus. Sehingga terus banyak kiai-kiai bijak tuh memang lahirnya nggak tegas. Tapi nggak tegas itu yang menjadikan bijak. Karena sama-sama mungkin. Itu yang disebut ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم, itu tidak wilayah kamu. Ketika Allah mengomentari orang munafik juga ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب. Bisa saja ada yang disiksa, bisa saja ada yang dikasih tobat. Karena pola yang kita analisis itu semuanya menurut kita. Bukan menurut kemaslahatan orang apa? Banyak. Saya punya sekian contoh cerita. Orang yang sowan kiai baik-baik, mungkin bawa gula atau salam tempel, tidak tahu lah. Itu tidak mesti jadi wali. Tapi Kalijogo yang kenal Sunan Bonang itu kenalnya itu karena ingin begal. Malah jadi wali. Tapi tidak usah dicoba. Umar itu nyari Nabi itu mau dibunuh. Tapi malah tobat jadi orang baik. Jadi ini penting ngaji ya, supaya yang tidak tegas itu, tidak jelas itu kadang baik. Nah, termasuk saya juga termasuk dia yang milih tidak jelas. Saya sering gojlok gini, Fajar Hadili ini murid-murid saya, sering saya gojlok. Kalau semua sistem pendidikan kayak kampus, kayak UII, kayak UIN semuanya, itu sistem yang bagus karena tertib, jam kuliahnya jelas, mata kuliahnya jelas. Kalau di pesantren itu, Pak Arso, itu nggak tertib, tapi justru itu enak, ketemu di jalan orang berani tanya. Nah, ini kalau mbak-mbak misalnya menstruasi, mau belajar haid nunggu semester berapa baru tahu. Itu bisa sekian tahun nggak sholat karena nunggu pelajarannya baru diterangkan. Mau haji juga gitu, nunggu mata pelajaran haji. Kalau nggak jamnya, nggak mau dosennya ngajarin. Ya, kalau kiai kan enggak, ketemu di jalan tanya, eh dijawab. Jam berapa juga dijawab. Artinya Indonesia itu berkah, ada sistem kampus yang tertib. Ya semoga termasuk tertib gajinya. Tapi tertib gajinya itu juga sebenarnya rugi. Saya sering ada pegawai negeri, "Gus, tolong doain saja di PNS enak jadi. Gajinya tetap." Kata saya nggak mau kalau gaji saya tetap. "Kok bisa, Gus? Enak tiap bulan mesti dapat gaji. Kalau tetap nggak naik-naik," kata saya. Kalau kiai gajinya nggak tetap, tapi di atas yang tetap, kata saya. Artinya Indonesia itu berkah. Kalau semuanya pakai sistem pendidikan setertib ini, orang mau tanya haid ya nunggu pelajaran haid. Bab haji ya nunggu pelajaran haji. Tapi kalau ketemu kiai itu enggak, ya semuanya. Saya pernah di pasar, "Gus, mau tanya." "Tanya apa?" "Anak saya keluar darah terus gini-gini. Padahal biasanya haid hanya 7 hari gini-gini." "Ya sudah, kembalikan ke biasanya, ruddat ilal adat." Itu enggak usah sowan ke rumah. Juga enggak registrasi dulu, enggak daftar dulu. Ya ini enggak nyindir, cerita saja. Supaya ini bukti koalisi beneran. Jadi saya yang kiai enggak tertib jam, koalisi sama yang tertib jam. Jadi kalau semuanya sistem kampus, nanti pertanyaan itu enggak bisa on time, enggak bisa setiap saat. Makanya Indonesia itu berkah. Kiai-kiai yang alim yang di jalan-jalan banyak. Juga kiai yang di kampus doktor-doktor fikih banyak. Yang nekuni ilmu umum ya banyak. Macam-macam. Itu masalah itu kalau saling mengadili itu baru masalah. Misalnya kiai ngeluh, nggak enak jadi kiai, tidak punya gaji tetap. Yang dosen ngeluh, nggak dicium tangannya. Karena memang unik Indonesia itu. Kalau guru fikih kok dosen itu tetap nggak dicium tangannya. Karena pikirannya anak-anak itu, wong sudah bayar disuruh nyium. Itu kayak kayak di alam sadar tuh gitu. Kalau kiai itu kan anak-anak gak bayar itu. Ya upahnya cium tangan itu. Makanya kalau kiai-kiai tidak keramat bisa mati karena cium tangannya doang itu bisa mati itu kiainya. Ya ini cerita supaya saling menghormati, apa, saling. Nah, dulu itu perbedaan itu urusan sudut pandang. Ya saya ulang lagi, perbedaan itu sudut. Allah yang Tuhan saja sering didebat sama nabi-nabinya. Karena urusan sudut pandang, apa? Saya beri contoh ya. Suatu saat Khalilur Rahman Ibrahim itu saatnya meninggal, sama Allah Izrail disuruh. "Izrail, itu Ibrahim saatnya meninggal, ambil nyawanya." Setelah datang ke Ibrahim, "Ya Khalilur Rahman Ibrahim, saya disuruh nyabut nyawa Anda." Itu Izrail dipaksa mikir sama Ibrahim. "Hal ra'aita khalilan yumitu khalilah." Kamu tahu orang yang mencintai kemudian bunuh yang dicintai. Itu logika agak benar. Akhirnya Izrail kan nggak biasa debat, kan nggak dilatih debat, nggak pernah ikut lomba UI debat ilmiah. Dia taunya nyabut nyawa aja. Kembali ke Allah. "Ya Allah," kata Ibrahim, "hal ra'aita khalilan yumitu khalilah." Masa kekasih bunuh yang dicintai ya. Tapi kata Allah santai, bilang ke Ibrahim, "Hal ra'aita habiban yakrahu an yalqa habibah." Masa katanya dia cinta saya, kemudian ketemu saya tidak berani. Izrail matur lagi. "Logikanya gini, Ibrahim, masa yang dicintai sama yang ketemu yang dicintai nggak berani? Ya udah ketemu aja." Katanya yang meninggal itu. Artinya kamu bisa saja GR tidak mati-mati karena merasa dicintai. Atau ingin mati karena mencintai. Nah, maksud saya hal-hal seperti ini orang UI pasti gak jelas. Katanya cinta Allah suruh mati ya nggak mau. Nggak jelas kan? Dibilang nggak cinta juga nggak mau. Tapi dibilang cinta kalau ukurannya mati juga nggak mau. Nah, tapi dalam banyak hal nggak jelas itu penting, Pak Rektor. Penting sekali. Buat ini buatan guyon. Saya beri contoh sekian ilmiah, nggak jelas itu penting. Rasulullah SAW itu dalam banyak hal itu disuruh Allah, memang disuruh supaya ngambil sikap seperti itu. Karena Allah itu punya otoritas penuh untuk bikin orang itu baik atau tidak baik. Wahsy itu yang membunuh Sayyid Hamzah, orang paling dicintai Nabi, di antara yang dicintai Nabi. قتله وحشي, dibunuh oleh Wahsy. Nabi secara basarnya itu nggak suka sama Wahsy. Sampai coro lahir ya ingin corong Jawa ingin masuk nol. Tapi apa kata Allah? ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذب. Itu tidak wilayah kamu, Muhammad. Malah Wahsy dikasih tobat sama Allah. Khalid bin Walid. Itu perang Uhud kalah itu karena ide brilian Khalid bin Walid. Pas itu masih panglima kafir. Yaitu pura-pura kalah, ghanimah dilepas, sahabat turun, pasukannya naik, walhasil orang Islam kalah. Khalid bin Walid akhirnya juga masuk Islam. Orang yang secara basariah Nabi itu gak siap. Kebalikannya juga ada. Sa'labah itu orang sampai dapat gelar حمامة المسجد. Ini pas ngaji mesti ingat. Salah. Dia di masjid terus. Setiap habis salam tuh lari karena istrinya, nyuwun sewu, masih berpakaian yang tidak pantas. "Kenapa engkau terburu-buru pulang?" "Pakaian yang dipakai istri saya sekarang saya pakai." Ya pakaian sarung itu kayak Pak Rektor kan fleksibel. "Ini khusus mau Ramadan, tidak akan sarungan terus, gak usah khawatir." Jadi ini tadi sudah perjanjian, saya yang kiai celananan, beliau yang rektor pakai sarung. Jadi iya. Supaya itu barter madhab. Tapi hanya sekali ini aja, bukan. Jadi jangan diharapkan ini jadi tontonan terus-menerus dan ini barter madhab. Saya sama Profesor Kores juga sering gitu. Saya pakai sarung yang dipakai dihadiahi beliau, beliau pakai sarung yang dihadiahi saya. Memang itu tradisi tradisi Islam. تهادوا تحابوا, kamu saling memberi hadiah, maka kamu saling mencintai. Bukan riswah, bukan bukan riswah. Walhasil terus Sa'labah ini, "Mbok saya didoakan Nabi supaya saya kaya, supaya tidak sering ganti-ganti pakaian seperti ini sama istri saya. Jangan-jangan kamu miskin itu lebih baik." Ngotot minta didoakan. Didoain Nabi kaya, terus lama-lama ninggal sholat, ninggal jamaah. Itu Allah belum tersinggung. Yang mulai Allah tersinggung itu kan saya sering fatwa di mana-mana, sering memberi saran. Mumpung kamu miskin itu sering sedekah, karena kalau sudah kaya itu tidak bisa. Saya memberi analogi gini. Kalau saya masih santri miskin, punya uang 100 ribu, diminta guru saya 50 tak kasihkan, padahal itu 50%. Punya dua kambing kurus, diminta guru saya satu pasti tak kasihkan, padahal itu 50%. Jadi kalau punya sapi Brahman atau sapi limusin yang harganya itu 100 juta, punya dua, diminta satu boleh enggak? Enggak boleh. Saya punya motor butut dua, diminta teman saya satu boleh, tapi kalau Davidson Harley itu nggak boleh itu. Nah, walhasil itu kalau kita miskin, misalnya kita zaman kuliah atau zaman mondok atau zaman apa saja, punya uang 100 ribu, nartik temannya sampai 50 ribu kan biasa. Tapi setelah 1 miliar, berani nggak kamu kasihkan 500 juta? Sama-sama 50%. Enggak kan? Nah, Sa'labah gitu, ketika zakat masih per 40 kambing satu kambing itu sebenarnya kan masih ringan. 40 1, 82. Kambingnya itu sudah ما بين الجبلين. Barang dihitung zakat karena sudah ribuan, jumlahnya sampai 400 kambing. Banyak lah pokoknya. Terus kata Sa'labah, "Ini pemerasan." Karena jumlahnya besar. Allah tersinggung karena nabinya dianggap narik zakat itu dianggap خراج, dianggap pemeras. Allah tersinggung, kemudian فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم. Dia ditakdir munafik. Semenjak itu terus tadi kembali gak jelas tadi. Jadi kalau makanya itu pakar-pakar akhlak ya, pakar-pakar etika peradaban. Itu tertampar betul ketika Nabi urusan ilmu itu mengabaikan itu kalau sudah urusan ilmu. Misalnya begini, ada urusan ilmu, ada mbak-mbak cantik atau ibu-ibu cantik. Itu dalam Islam itu diajarkan jangan sopan-sopan banget. Kata Nabi, karena kekuatan ilmu itu di atas kekuatan akhlak, di atas kekuatan adab. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. فيطمع الذي في قلبه مرض. Misalnya ada mbak-mbak cantik, menarik, kemudian sopan misalnya sama Pak Fajar ini, sama dosen-dosen. Monggo pinarak. Wah, itu bahaya, pikirannya kemana-mana itu. Orang yang imannya pas-pasan, wih, berarti mau. Maksud saya kalau cantik, menarik, ketemu di jalan, biarin aja dosennya mau kemana, biarin aja. Gak usah dihormatin. Kalau dihormatin, "Pak, mau kemana?" Sadereno bisa bahaya ya. Nah, biarin aja. Kalau tanya, "Dek, ini alamatnya mana?" "Cari sendiri, Pak." Karena hanya dengan cara itu si Pak dosen ini gak kepikiran. Gak ada orang suka orang ketus itu, gak akan. Tinggal sudah cantik, sopan. Wah, bisa pikirannya macam-macam. Itu ilmu. فلا تخضعن بالقول. Kamu jangan terlalu lirih kalau ngomong. فيطمع الذي في قلبه مرض. Orang yang pikirannya masih kotor pasti berpikir yang negatif. Anda mungkin demi sopan sama dosen Anda. Tapi sejauh mana dosen Anda juga berpikir positif? Itu kan uji iman sama uji nyali. Nah, sama pejabat yang sopan sama kiai mungkin punya Alphard, punya Rubicon, punya, terus bawa uang banyak. Terus sama kiai cium tangan hormat. Jangan-jangan kiainya yang pikirannya macam-macam. Ini berarti bisa jadi muhibbin potensial misalnya. Nah, saya ini termasuk kiai yang pengagum ilmu. Sehingga saya sama orang yang medit, yang kikir sama saya itu saya senangnya bukan main. Kenapa? Karena kalau orang medit itu gak berhak. Kalau orang lomo 1 juta minta surga, 2 juta ya minta apa? Surga. Gus, salam template 200 ribu aja kadang minta surga. Tapi kalau yang kikir-kikir ya sudah, salaman tok sudah, gak minta apa-apa kan dia tahu diri, oh, nggak bayar kok minta. Maksud saya Islam itu luas, dinikmati saja, Pak. Dinikmati saja. Nah, itu diroyah, maksudnya itu diroyah. Diroyah itu kamu tahu aturan Islam itu kamu harus yakin خيره وشره من الله. Semua itu ujian. Tapi kemudian dikaji. Makanya saya ini termasuk pengagum Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu dikasih tahu. Tadi orang yang di depan engkau cium tangan hormat tuh di luar ngomong-ngomong, ngata-ngatain Anda. Imam Syafi'i tertawa-tawa seneng. Oh, ada ini dikata-katain di luar kok. Kok tidak kamu anggap munafik, malah tertawa. Berarti saya wibawa, di depan saya nggak berani. Dianggap enteng saja. Dibilangin, sebagian orang kampung sini nggak suka sama engkau. Baguslah, nggak akan pinjam uang sama saya. Kata. Di mana-mana orang pinjam minta tolong tuh karena seneng. Kalau benci kan enggak. Intinya dianggap enteng saja. Yang terjadi di dunia itu semuanya dianggap enteng saja. من أساء إليك فقد أطلقك. Yang berburuk sama kamu itu membebaskan kamu. Coba kalau akrab, titip. Ya misalnya saya misalnya akrab sama Pak Fajar, bilangkan ke Pak Rektor, saya angkat tuh jadi guru tetap atau apa, kan ribet. Kalau tidak cocok kan nggak minta apa-apa. Makanya hati-hati Pak Rektor sama yang akrab-akrab itu. Itu dulu saya juga nggak paham. Di antara wasiat Bapak yang sering diulang-ulang tuh itu. Hak, suatu saat kamu jadi kiai, ngelola orang nggak seneng tuh gampang. Sudah, situ orang lain. Tapi kalau ngelola orang seneng tuh repot. Mintanya aneh-aneh. 100 ribu aja minta surga. Hanya teman tenis saja minta naik jabatan. Intinya itu ya sudahlah dikelola. Yang seneng ya berkah, mungkin teman berjuang, teman diskusi. Yang nggak seneng ya berkah, karena ini tidak minta macam-macam, enggak seneng. Lah, itu namanya diroyah. Diroyah itu satu kajian keilmuan yang menjadikan kita ini nyaman dengan riwayat-riwayat, panduan-panduan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kayak tadi. Kenapa sih tentang baik sama tetangga, baik sama tamu? Hitung-hitungannya itu من كان يؤمن بالله واليوم. Jadi Allah ngendikan مرج البحرين napa يلتقيان. Dua mata air itu dipertemukan. Itu banyak muara sungai, sungai-sungai itu bermuara teng napa? Laut. Kados kali Kapuas, kali pundi-pundi ini sawangane bermuara teng laut. يلتقيان nggih sawangane ketemu. Tapi itu semua hanya في رأي apa? Ini dalam pandangan waktu. Kulo nate banyak ngaji tenggene kitab-kitab karangan Imam Rozi. Imam Rozi itu ulama tafsir besar ingkang menjelaskan posisi Quran sebagai wahyu yang berkarakter bahasa. Nggih. Jadi Quran ini wahyu, nggih mesti bener. Tapi piye wae Quran niku bahasa. Niki rungokaken ya. Jadi Quran piye wae napa? Bahasane. Jadi mungkin sampean ben gak kaget. Mungkin sampean gak kaget wong imane sampean iman mokong, ora pati paham lah, iman apa? Mokong. Tapi kok anak putune sampean kok iso janggal mbek Quran. Nak generasine kula jenengan ra iso jawab, kok anak putune jenengan wis ra iman mbek Quran. Iman raturan, jadi gak diilmiah. Contohnya ngeten ya. Ketika banyak ilmuwan, ilmuwan itu bisa dari orang Islam piyambak, dari orang Barat, baik itu sekuler, orientalis, Kristen, Katolik, macam-macam. Ketika banyak ilmuwan itu penemuannya lebih diakui secara ilmiah ketimbang tulisan-tulisan agama, itu kan menimbulkan keguncangan. Keguncangan. Ndadekno iman iku oleh. Misalnya ngeten sing terkenal. Mungkin jenengan sering pireng. Nabi nate dawuh bulan itu ning langit ketiga. Nah, srengenge ning langit keberapa? Enggak, terus terakhir langit terakhir itu sing dinggoni Jibril. Oke. Terus ketika wonten berita bahwa para NASA Amerika itu bisa naik bulan. Rata-rata kiai desa dulu gak percaya. Nabi Muhammad sing nabi nak munggah ning gone bulan tak tok pamit mbek Jibril ngono ae ora mesti dibukakno. Dibukakno ae ngenteni diintegrasi. Saiki sapa Muhammad? Muhammad mbek sapa Jibril dibukakno. Itu satu contoh. Kula dek dalu ngaji kalian santri-santri, kula terangaken. Jadi masalah utama umat Islam itu antara lafat ngene lughat iku terus diimani nganggo karepe dhewe. Lha iku sing dadi masalah utama. Lughat ya bahasa iku diimani menurut karepe dhewe. Ora menurut karepe ilmiah. Contohnya gampang kan. Sampean bayangno langit itu apa? Langit itu tuh satu wilayah, ya, satu area sing dinggoni malaikat, satu area yang tidak tersentuh. Kamane bayangno langit itu satu area yang tidak tersentuh. Sehingga ono kabar nak bulan ning langit ketiga kok terima menuso tok bulan, terus sampean ora percaya. Gue dianggap masuk wilayah sing wis wilayah Jibril. Padahal tidak begitu. Masalah istilah sama itu istilah lughat. Terus Imam Razi menjawab, sama itu istilah lughat. Jadi sesuatu yang tidak bumi ini itu namanya sama. Sesuatu yang tidak bumi ini namanya sama. Sampean sing nate kaji, sing numpak-numpak pesawat. Kulo nggih nate numpak pesawat sing jarak-jarak jauh. Sampean ndelok dhuwur nggih langit, ngisor nggih napa? Langit. Sampean nak buka teng pesawat ing jendela. Delok ngisor ngeten nggih langit, delok dhuwur nggih napa? Langit. Sebab itu istilah langit itu hanya untuk menunjuk, istilah sama itu hanya menunjuk sesuatu yang tidak bumi. Terus Imam Razi mencontohkan Allah dawuh ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة كشجرة napa طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها napa في السماء nggih. أصلها ثابت napa في الأرض وفرعها napa في السماء. Kalimat thayyibah iku kaya wit sing thayyibah. Ini ku wit kurma. أصلها ثابت في الأرض. Akare wit kurma menghunjam ning bumi وفرعها في السماء. Cabang-cabangnya utawa dahane في السماء. Ya, artinya kan sederhana loh nggih. Wit kurma ku dahane في السماء. Sama artinya mosok koyok bayangane sampean sesuatu yang bener-bener gak tersentuh. Wong dahane wit kurma في السماء. Jadi كشجرة apa? طيبة أصلها ثابت في الأرض وفرعها apa? في السماء. Sama teng mriku mosok artine langit sing enggak terjangkau. Wong artine koyok wit kurma sing akare menghujam ning bumi وفرعها napa? في السماء. Dahan-dahan utawa cabange في السماء. Sebab itu istilah sama tenggene Quran itu menunjuk satu arti yang tidak bumi. Nak sama delok teng Munjid, teng kamus-kamus مطلق العلو, sesuatu yang atas itu sama. Paham gitu? Sebab itu ketika ditemukan, nah ini kalau cerita astronomi, ini iman itu dibarengi mbek ilmu. Nak cara ilmu falak, cara ilmu astronomi, bumi itu kan berputar. Ketika kita di atas, kita ngalami siang. Ketika kita di bawah, kita ngalami malam. Ora kok srengenge ambles ning bumi ini mboten. Lah nek srengenge ambles ning bumi logikanya kan mboten masuk akal. Mergo srengenge luwih gede, mosok iso ketelan barang sing luwih cilik. Nah, tapi kenapa istilah-istilahnya kok حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. Nak wis wayahe sore, kowe ndelok srengenge sawangane ya surup ning mata air. Gua angger sore sampean ndelok nang gunung, nggih. Nak sore sampean teng gunung, sampean ndelok srengenge ya sawangane ambles teng laut. وجدها تغرب في عين حمئة. Lah, itu jalan keluarnya apa ya? Kayak Imam Suyuti ini في رأي العين sawangane. Oh, jadi piye wae Quran itu pakai lugat. Jadi balik ning istilah sawangane. Jadi Quran itu tidak mesti memutuskan sesuatu itu sak mestine. Sawangane في رأي العين. Ya podo. Kaya air tawar ambek air asin. Sawangane ketemu, nyatane keudek-udek. Wong songko sungai mengalir ke laut. Tapi sawangane Allah tetap bikin karakter masing-masing. Dan keduanya tetap sesuai dengan karakter masing-masing. Jadi ahli fisika nu paham betul. Benda mbok adu kaya apa tetap mereka bawa ciri masing-masing. Kok kabeh nggawa gene masing-masing. Berarti ketemu sawangane tok, hakikate ndak pernah mau napa? Ketemu. Ini jenenge في رأي. Sebab itu banyak ayat-ayat yang terjawab oleh teori في رأي العين. Dia niku sawangan. Jadi niku masalah-masalah ilmiah yang bisa menjawab beberapa kejanggalan nggih. Nggih, beberapa kejanggalan dohire nas agama. Sampean kudu paham ngono. Mergi banyak sekarang misalnya kayak menuso itu ketika bisa deteksi janin. Ahli dokter kandungan lewat macam-macam peralatan itu nggih. USG macam-macam mak saged ngerti janin itu lanang atau wedok. Nah, dhisik kiai-kiai kuno ada lima perkara sing roh apa tok, kapan udan, kapan wong mati. Terus sing ning jero kandungane wong wedok iku lanang apa wedok sing roh Allah tok. Kiai-kiai kuno ngoten. Tapi saat ini wong paling percaya urusan mati tok. Urusan udan secara falak, secara astronomi saged dideteksi to. Wong falak iku iso ngerti iki musim rendeng, musim ketiga. Pergerakan angin sampai ndelok perkiraan cuaca ki rata-rata bener. Nggih betul. Musim angin, musim hujan, musim kering. Secara ilmiah ngene ku wau, wong ngene ku wau. Setelah kita nentukan ora ana lanang wedok ning gone kandungan wedok manusa roh sing roh apa tok. Sing mari keliru sampean nentokno lanang wedok. Wong apa mau dawuh ويعلم ما في الأرحام. Hanya Allah yang tahu apa yang di rahim. ما itu cara nahu itu mubham. ما itu tidak harus menunjuk laki atau perempuannya. ما itu lafaz sing mubham. Apa saja, ya kan bisa terkait nasib, ya, bisa terkait kesehatan, bisa terkait gennya normal ndak. Tapi tahu-tahu kita lewat perasaan kita piyambak nentokno ويعلم في الأرحام lanang wedok. Itu ini bolak-balik nah, mulai mulai agama rusak itu tadi. Sesuatu buat makna ini menurut karepem dewe. Iwak tunggale Allah dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله napa رزقها, kabeh sing gremet ing bumi Allah nanggung rezeki ini. Cara Allah mulai ambekan ya rezeki, sampean ngirup oksigen ya iwak akal-akalane sampean bang rezeki dhuwit. Sehingga ketika kira di duit terus janggal jare وما من دابة في الأرض إلا على رزقها, apa aku ra duit ra beras. Nah, itu jenenge maknani Quran menurut karepe dewe. Nah, itu semarin rusak tatanan bolak-balik terus nuruti karepe dewe. Niki akan sangat ya. Jadi ada masalah-masalah agama sing tahu-tahu kita punya pengertian menurut karepe dhewe. Ngene ku wau, misale wonten dawuh وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها, asal jenenge dabah. Pokoke makhluk urip mesti dijatah rezeki masing-masing. Rezeki ku cara Allah nggih mulai ambekan, udara, kesehatan, sampean gak diantem tsunami, gak diantem gempa niku rezeki. Tapi menuso di bayangan dhewe rezeki ya duit. Duwe beras kathah. Nak panen kah? Kathah. Tapi menuso itu pengetahuan menuso mulane jare Pangeran وكان الإنسان ظلوما جهولا. Menuso ujung-ujungnya iku ya zalim ya bento. Jadi جهولا ora jahil itu maknane bento. Nak جهولا banget bentone. Lah, kok mboten bento sepundi? Ketika sampean nganggep rizki ku artine duwe akeh. Pangeran ngelingno, duwe akeh kowe setruk yo ora iso nikmati. Ya sumpah. Nggih mboten? Ketika kowe bayangno rezeki iku beras akeh apa-apa akeh. Terus kowe kecelakaan utawa duwe penyakit-penyakit apa ya sumpah. Sebab itu Allah ngendikan masalah rezeki itu masalah potensi, potensi kecelakaan. Makanya Allah ngendikan tentang surat Isra itu menuso oleh ngelingno nganggo teori teori potensi. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر. Allah ngelingno, kowe kok ning bumi ngerasa aman, iso wae ujug-ujug ana tsunami. Iso wae ujug-ujug ana gempa. Misalnya kayak saiki selamat, iso wae kapan-kapan ra selamat. Sampai tenggene surat Isra itu diulang-ulang. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم قاصفا من khasifan di bulan bal ini. Kowe kok ngerasa aman ning bumi, iso wae setiap saat kowe kena angin liung, kayak angin beliung. Kowe ujug-ujug kena macam-macam, kena tsunami, kena gempa. Lah, teori ini yang sing dadekno manusa iku syukur. Sakjane kita umpama anut Quran iku urip ku yo gampang syukur, tapi yo ora gampang kebablas. Manusa ora ngoten to nggih, numpak pesawat sawangane rawan kecelakaan. Nak thenguk-thenguk ning omah sawangane akeh selamat. Lah, wong Aceh pas ning omah kabeh kena tsunami sedina 100.000 ludes. Nggih betul. Tapi manusa kedikte jahule bentone wow. Sawangane kecelakaan numpak pesawat. Numpak Adam Air sawangane kecelakaan. Nak ora sawangane selamat. Lah, wong Aceh ning omah kabeh kena tsunami entek. Tiang Jogja ning omah kabeh kena gempa 5000 bab 12. Itu jenis jahula. Menurut saya akeh bentone. Begitu juga menyangkut hal-hal yang lain. Mulai Allah ngelingno. Ya tuh galerian sederenge era tsunami Aceh, sampean bayangno wong kerem ning laut, nggih mboten? Saiki entek teori kerem ning laut. Lah, wong Aceh ning darat kabeh. Mati nek ke? Kerem manusa bento. Yang saking bentone nyongkone jenenge kerem ngenteni ning laut. Pangeran ngelingno, jare sapa? Tsunami ya kerem tapi ning darat, nggih mboten? Jadi Pangeran ngelingno bolak-balik. Kula nate ngaji teng Jogja ngoten. Manusa ku bento, saking bentone iku nak ngomong ya karepe dhewe. Mulane ketika Allah nurono إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. Allah iku gak isin nak sekedar nyontokno barang-barang cilik kaya nyamuk. Tapi manusa saking bentone ngoten, ambek macan wedi. Kesane diterkam macan mesti mati nih. Ambek badak wedi. Kesane diterkam badak ku akeh mati. Padahal setikan, rata-rata wong mati mbek kuman, barang sing cilik. Nggih mboten? Kabeh ahli medis, ahli ngerti nak wong jarang. Wong sing mati diterkam macan menawa mulai Nabi Adam sampai kiamat kena dihitung, nggih mboten? Tapi nak mati mbek kuman, rak barang cilik. Nggih mboten? Tapi manusa wedine rak mbek barang-barang gede. Ana macan do mlayu. Jare sapa saiki wong mati kok pitik, flu burung ngono. Lha, iku betapa bodohnya manusa, gara-gara macan budi iso nyakar kowe wedi. Tapi nyatane macan mboten mateni. Sing mateni malah penyakit sangka pitik terima flu burung. Lha, iku betapa ظلوما جهولا. Jadi manusa iku ngomong-ngomong klira-kliru. Mok sawangane tok. Blunder-blunder. Mulane Pangeran nak nyipati manusa wis dolim bento. وكان الإنسان ظلوما apa? جهولا, wis dolim napa? Bento. Oh, menyen dituruti ngoten klira-kliru. Jadi ngomong-ngomong jebule klira-kliru. Paham ya? Iku sakniki kok sampean ketambahan ilmu anyar, sesuatu itu ono sing kaitane napa في رأي العين, mok sawangan. Sebagian ilmune manusa ya mau nuruti napa sawangane, ora nganti itu ilmu hakikat. Sebab itu cara ilmu-ilmu tasawuf terus ilmu dibagi telu, wonten syariat, wonten tarekat, napa wonten hakikat. Mergo nek umpama nuruti syariat tok, wong mau sawangane tok. Ya sawangane wis salat, wis sujud. Jebule atine ra melok sujud. Atine berontak ning Pangeran. Artine sujud kan wong tunduk kabeh ning خيره وشره من الله. Jebule sawangane sujud tapi grundal-grundel mbek Pangeran jenenge sawangane. Mulane terus wonten ilmu hakikat, ora oleh mau nglakoni syariat tok, kudu ana hakikate. Muga nek ora ana hakikat ya ngoten niku wau. Mau barang mau amen sawangane tok. Sawangane sedekah jebule bar gaya mbek unda-tunda. Lah, tapi sampean nak nganggo ilmu hakikat kan ngerti, manusia mau koyo dakon. Jadi sampean sedekah carane ikhlas itu gampang. Nemen gampang. Cara sampean nganggo ilmu hakikat, ikhlas itu sesuatu yang sangat mudah. Malah kowe ora ikhlas itu sing janggal. Lho nggih, kula sering ditangkliti, "Gus, ikhlas kok angel." Lho, cara aku malah gampang ikhlas timbang ra ikhlas, gampang ikhlas. Kowe anggere ikhlas angel berarti ilmu untuk syariat tok. Nah, ilmu mesti hakikat, mesti ikhlas. Bukan mungkin ra ikhlas, mesti ikhlas. Misalnya ngeten. Kula niku gadah dhuwit 10.000. Nggih, cek dhuwit, cek ilmu, cek derajat. Gadah dhuwit 10.000. Sampean kalau menurut pandangan syariat, karena duit itu hasil dagangan jenengan, ya wae jenengan. Oleh tiang disekakno jenengan, wae jenengan. Gara-gara sampean ngerasa wae em lho, nak dikekno wong ya abot, nak sampean sedekah yang ngerasa iso ngundat. Lah, awalnya sampean melihat itu secara ilmu hakikat, duit iki wae Allah. Wae Allah ya wae Allah, ora wekku, titipan. Dikekno wong ya wae Allah, dolanan mau ning nggonku, saiki ning nggone dhekne kan selesai kan. Mulane jare Hikam, kula nu tak kenang jan Hikam. Cara Hikam, wong ra ikhlas iku bentuk-bentuke wong. Enggak, cara Hikam logikane gampang. Jadi Hikam motivasi ikhlas nu nganggo ilmu hakikat gampang. Ngeten redaksine. كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Utekem lho betah kok endi? Kok njaluk opah mbek wong sing ngekeki hadiah ku piye? Contohnya ngeten iki, sampean tak kei dhuwit 100 juta. Tak kei. Sampean tak kon dagang. Bareng tak kon dagang sukses badi. Bareng badi yo opah neng aku. Kan lucu tuh nggih, wong sing ngekeki hadiah kok malah dijaluki opah. Jare Hikam, wong Islam iku iman, iso salat sebab taufike Allah. Iso haji sebab taufike Allah. Kita iso ibadah sebab taufike Allah. Lho, bareng bar awang ngekeki taufik kok dijaluki opah. Lho, wah, nuntut nuntut opah ambek wong sing ngekeki. Lho, iku lucu atau ora lucu? Masuk akal tak masuk akal? Jadi sajane gampang supaya ke salat ikhlas, yakin, ya Allah, salat kula sebab kersane jenengan. Nggih pun, apa jo opah wis isin dikek hadiah salat piro-piro to. Sing mareke nuntut mergo GR, ujub. Wah, aku iso salat. Nah, iso salat berhak swarga, lho ujub. Berarti bolak-balik kenapa kita ikhlas susah? Mergo awalnya ilmu mbok kawal mbek ilmu syariat. Nak cara ke awalnya cara melihat ilmu hakikat, ikhlas itu gampang. Nggih mboten? Lho, mboten kuwi jadi tenan. Gampang kudu ikhlas jenengan mbek ilmu kula. Sampeyan rasakno sih. Jadi ikhlas kudu dimulai kok ilmu hakikat sih. Iku gampang. Kayak kula misalnya mulang, ya Allah, jenengan negdir kula ngalim, negdir kula saged mulang. Berarti jenengan maringi kula saged ibadah. Selesai kan? Lain nak nuruti syariat. Wah, guru sak huruf gaji 1000 dinar. Terus gampang gremeng kan kula. Ngaji gak dihormati, nyangoni sithik malah ora karu-karuan. Eh, mana? Gara-gara pertama mandang sing nganggo syariat, aku mulang, berarti berhak untuk alfu napa? Dinar. Wong jare ala-ala, jare mulang sak huruf ditarik pinten? 1000 dinar. Paham ya? Tapi nak pertama nganggo ilmu hakikat, aku mulang ditakdir Pangeran, ditakdir di kesempatan ibadah. Pun kok nganti nuntut, terus aku kepikiran, jenenge nuntut, jenenge ngundat-ngundat pun mboten apa? Kepikiran. Paham nggih? Dadi saiki dilatih carane ikhlas ku piye? Ya anut ilmu hakikat. Ilmu sing awale wis anut ilmu napa? Hakikat. Nah, kowe ya pertama nganggo syariat, ikhlas maksa kowe. Mesti buksa to, sampean ngrasa di dhuwit, ngrasa nglakoni salat, ngrasa mulang, tak ulang tenanan. Jebule rapati ngurmati aku. Ya tersinggung tuh. Lho, nak tersinggung yang ikhlas mboten menyangkut ngoten. Ora pantes Quran diulang kok kowe terlambat. Quran diulang kok kowe guyon. Mergo piye, standar Quran diulang kudu إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم. Kan benten to nggih, mboten menyangkut pribadi tersinggung mboten, tapi supaya Quran itu bener-bener زادتهم napa? Iman. Anak tersinggung wong syariat ya ono, gak ngregani wong sepuh. Nak sing kiai jadi gak ngregani kiai, kok bareng umur itu gak ngregani wong tua. Malah nyiksa hati tuh. Pertuntang pertun. Tuh. Nah, sampean nganggo ilmu hakikat selesai. Ora kepikiran blas. Mulane cara sing aran Hikam, sing aran Ihya, ikhlas iku gampang. Sing mari angel, kowe iku nganggo ilmu syariat. Sehingga kowe ngerasa ujub. Iku mau, dhuwit iki wekku. Ngalim ilmuku. Ngono masjid iki tanpa aku ora dadi masjid, sehingga gak dadi imam gremeng tenan. Lah, nek awale nganggo ilmu hakikat, ya Allah, jenengan Rahman tenan, negdir kula saged ngamal dadi pengurus takmir, negdir kula saged dadi panitia tak. Nggak, misalnya sing dadi imam wong liya, kula alhamdulillah Gusti sakniki masjid rame, cik imame kula cek mboten penting, butuh kula nu rame ning masjid. Wong kula pengurus takmir maksudnya ngrameni napa? Masjid. Ya, takmir zaman akhir ngerameni masalah. Jadi masjid tetep gak rame, masalahnya napa? Rame. Kan iya ora roh. Maksudnya takmir masjid itu ngeramekno masjid dong, mboten ngeramekno masalah napa? Masjid. Paham ya? Dadi في رأي العين ing dalem pandangane mripat. بينهما برزخ. بينهما iku tetep ing dalem antarane bahraini. بينهما iku tetep ing dalem antarane bahraini برزخ utawi pembatas. حاجز. Mau mun kula terangaken. Jadi hakikate antarane air tawar mbek air laut itu ada حاجز, ada faktor karakter masing-masing, nggak saling terganggu. فبأي آلاء ربكما mongko kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran loro ira تكذبان gorono sira loro. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. يخرج بالبناء للمفعول. Jadi sebagian qira'ah itu diwaos يخرج منهما. بالبناء للمفعول والفاعل lan fa'il, berarti diwaca يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. Kadang diwaca يخرج. أي من مجموعهما tegese saking kumpulane bahraini. الصادق kang beneri بأحدهما kelawan sijine bahraini وهو te wahid wa الملح iku segara asin. Apa sing metu اللؤلؤ والمرجان. اللؤلؤ apa mutiara. والمرجان lan perhiasan. خرز أحمر أو صغار اللؤلؤ. Wis wae gampangnya nama-nama mutiara. فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. وله lan iku tetep keduwe Allah. الجوار utawi pira-pira prau. أي السفن tegese أي السفن tegese pira-pira prau. أي السفن tegese pira-pira prau. المنشآت kang den wujudno. Diciptakan. أي المحدثات tegese ingkang diciptakan في البحر ing dalam segara. كالأعلام king perahu mau koyok gunung. Apa meneh sakniki angger perahu ki koyok gunung. Riyen perahu niku cek cilik-cilike Pangeran nyifati koyok gunung. Saiki perahu gede-gede. Tapi gini, walaupun jamin selamat. Ini wow, manusa ku kedikte mbek sawangane. Nak peraune gede, teknologine canggih, sawangane selamat. Nak perahu konting sawangane kecelakaan. Nah, genane Senopati kapal canggih, kecelakaan. Si perahu konting udah selamat, malah sing nulungi. Terus kena Pangeran itu surah Pangeran ora kena diatur. Nah, genane wong sing ning segara ora kerem. Sing tengok-tengok ning Aceh ning darat malah napa? Kerem. Ya, nak sampean mulane wau nggih tenggene surat Isra kula duduhaken. Dadi Pangeran ngelingno nganggo teori kuwalik, iku nganggo teori potensi musibah. Sampai ini udah elingno, أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا أو يرسل عليكم قاصفا من الأرض bulan baleni. Kowe kok ning bumi ngerasa aman. Setiap saat iso wae ana tsunami, setiap saat iso wae ana gempa, ana angin beliung, ana macem-macem. Sehingga manusia itu tidak pernah lepas ngerasa butuh berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Selama ini kita kan boten to, nek numpak pesawat oleh ndonga entek-entekan. Mergo sawangane parak musibah. Nek ning omah sawangane aman. Paham ya? Nah, itu menuso, lah itu dielingno Pangeran, ndak boleh begitu. Kita harus selalu duwe khauf. Mergo setiap hidayat kayak ngoten. Sawangane kayak nak sregep salat itu wis koyo para Pangeran bebas maksiat. Iso wae Pangeran ndadekno wong alim ahli ibadah kecelakaan nggih kathah. Tujuane nopo? Ben wong ora اعتماد على الأعمال. Cara Hikam wong ben ora tetanggenan mbek amal. Lah, cerita-cerita teng Durratun Nasihin nek kiai bar sesuk top-top kiai. Ning akhir hayatnya nggih selingkuh nggih mboten sejarah. Ya manusa ku gampang akal-akalane. Kuat cerita-cerita seorang ulama, seorang abid ibadah puluhan tahun, akhirnya kecelakaan. Iku nunjukno sing penting wong ku berlindung ning Allah Subhanahu wa Taala. Mulane jare sing aran Hikam, wong anggere entuk makom fana. Makom fana makom sing wis gak iso ndelok awake. Iku jek rawan ujub. Ini wow. Misalnya ke sholat ngerasa, "Ya Allah, kula pun sholat jenengan tampi. Kula pun zakat jenengan tampi." Sing mari muni kula kula sing mari rawan kira ikhlas. Mbok sekali-kali, mulane jare Hikam, masalah utamanya kita ora eling Pangeran, eling حظ النفس. Jajal elingem dimulai kok Pangeran, terus ape ra ikhlas wangel. Ya Allah, jenengan nekdir kula saged salat. Jenengan nekdir kula purun zakat. Muni alhamdulillah, tok, alhamdulillah Gusti kok saged zakat. Wis gak kepikiran kepengin dimatur nuwuni, kepengin entuk swarga. Tapi nek salam ngomong muni kula. Wis tak kei zakat jam mlete aku. Aku sholat bolak-balik rezeki tetep seret. Cuma kula iku rawan kakean nuntut. Nggih mboten? Aku wis ndonga-ndonga oleh Gus, tetep ae tokoku bangkrut. Mun kula iku marai masalah. Mergo mari roh حظ النفس. Cara bahasa sing rohi sampean mari ujub, muni kula mari napa? Jajal sampean pertama nyebut kok kata Allah. Alhamdulillah Gus, kula diparingi Allah utawa Allah maringi kula ngeten. Maringi arto kula kathah. Ya Allah nyukani kula taufik purun zakat. Wis ora kepikiran apa udah tapi. Gimana? Mergo kebesaran Allah ini akan melumat ujube sampai ya. Paham ya? Gampang tuh saat ini apa sama ikhlas? Ini gampang, jadi ikhlas itu gampang. Sing mari angel awalnya mbok bangun mbek basis ilmu syariat. Jadi radune itu. Kepengen ikhlas kok dibangun mbek basis no syariat. Kabeh ana, kabeh ono adone. Mulane jari Hikam, kowe itu mau wiridane Nabi ono nyebut aku. Mulane darani Hikam, orang yang paling ngerti rahasia ikhlas ya Hikam. Semua wiridan yang diajarkan ke kita itu tidak ada yang nyebut aku. Enggak ada wiridan حمدت, saya muji Allah, itu tidak ada. Ya langsung alhamdulillah, alhamdulillah. Wiridan tasbih ngoten سبحانك اللهم بحمدك سبحانك subhanallah. Tidak ada Nabi ngajari سبحت حمد. Karena aku muni kula maca tak wis rawan ujub, angger muni kula rawan. Iya bener. Semoga agama ngajari ku gak nyebut kula. Itu jenis makom fana. Terus diterkenal ning Hikam istilah makom nopo? Fana, yaitu tidak pernah nyebut kula. Jadi kita agar eling Pangeran ya subhanallah walhamdulillah ولا إله إلا الله والله أكبر. Angger kula iku rawan ujub. Kecuali masalah elek malah kau nyebut astagfirullahaladzim, kula akeh dosane, juk sepuro Gusti. Bener nek elek akonillah. Ben ora ada gede. Mah apik dilakoni, kula salat Gusti, kula zakat. Wah, akhirnya dase gede. Kowe tuh mau ana wiridan sebarang-barang apik ana kata kulone, ayo. Mboten enten. Nah, ya alhamdulillah subhanallah. Ya ora ro karepe. Waca-waca te ora ro napa? Arep saiki tak terangno kena apa ora nyebut kula. Iku ana sirine. Ben buak ujub, buak حظ النفس. Wiridan لا حول lagi langsung لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك اللهم وبحمدك سبحان الله وبحمده. Kowe kula lereni. Kecuali ngaku dosa bener, رب إني ظلمت نفسي. Bendase gak gede. Nak salah lah muni kula. Bener muni kula, salamat kakek nuntut. Yang jare Hikam napa كيف تطلب الأجر ممن هو مهديه إليك. Oke kok nuntut ganjaran mbek wong sing ngekeki hadiah. Cek mursalem mursal jadi. Nah, kita ini kan lucu tuh, ke. Kita mulai cilik diajari tauhid, ke iso salat kersane Allah, iso zakat kersane Allah, iso haji kersane Allah. Bar iku njaluk Allah opah. Dikai piro-piro to, ke. Kok njuk napa? Opah. Gampang toh ikhlas toh. اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله lan iku tetep kedhe Allah الجوار utawi pira-pira prau sing المنشآت في البحر kang ing dalam segara كالأعلام kaya dene pira-pira gunung. أي كالجبال kaya dene gunung. Apane عظما gedene. Jadi nak عظما itu artinya balung. Nah, maca niku عظما apane gedene utawa عظما apane gedene. وارتفاعا lan dhuwure. فبأي آلاء ربكما تكذبان mongko iku kelawan dine pira-pira rahmate Pangeran ira loro تكذبان gorono sira loro. كل من عليها فان. كل من sekabehane wong عليها kang ing atase ard. أي الأرض tegese ing dalam bumi من الحيوان sing pira-pira hayawan. Pokoke kabeh sing urip iku فان iku bakal rusak. Kabeh ben sing urip bakal rusak, هالك tegese kabeh iku rusak. Maksudnya rusak niku nggih mati. وعبر lan den takbirno بمن kelawan kata من. تغليبا krana menangno للعقلاء kedhe wong sing duweni akal. Mestine nggih sinten mawon sing ning bumi ku rusak, cek manusa, cek kewan, cek napa mawon. Tapi di istilah من, padahal من kangge manusa. Niku taghliban apa lil uqala. Wa yabqa lan tetep wajhu rabbika apa wajah zat ira. E dzatuhu tegese dzatu rabbika. Dzul jalali kang duweni keagungan, ayil azumati tegese kang duweni keagungan, wal ikrami lan kemuliaan. Jadi pada akhirnya sing langgeng namung Allah Subhanahu wa taala lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Bi an'umihi kelawan pira-pira nikmate Allah alaihim ing atase mukminin. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mongko kelawan dine pira-pira rahmate Allah tukadzibani gorono sira loro. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi. Ya kan bener Quran. Kula niku nggih wacana surat wae sih, menyangkut potensi azab. Jadi sampean saged nulis ayatnya. Nggih niki tahun baru nggih. Jadi saat ini sampean niati carane ikhlas. Tak gampang kan ajaran kula. Diwarai carane ikhlas ora ikhlas banggune. Jadi potensi azab nggih. Jadi sampean ben gampang syukur. Misalnya ra duwe dhuwit, ra duwe napa-napa, tapi sampean gampang syukur ngoten. Setiap saat itu saged wonten azab. Entah gempa, entah tsunami, entah napa mawon. Sehingga dengan nyatanya ndak ada itu sampean saged napa? Syukur. Padahal potensi itu ada. Niki nak tenggene surat Isra ini mulai ayat 67 nggih. 67 ngantos 69. Jadi dibolak-balik kata-katanya Pangeran di bulan bal ini. Mulai wa idza massakumud durru sampai afa amintum ayyakhsifa bikum janibal barri aw yursila alaikum hasiban. Terus kadang napa, fayursila alaikum qasifam minar rih, ini di bulan bal ini. Mulai ayat 67 sampai ayat 69. Wa yabqa lan tetep wajhu rabbika apa zat Pangeran ira, e dzatu tegese dzatu wajhi rabbika dzul jalali kan duweni keagungan, wal ikrami lan kemuliaan. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Yas'alu nyuwun hu ing Allah. Yas'alu nyuwun hu ing Allah sapa man wong samawati kang ing pira-pira langit, wal ardi lan bumi. Ayantiku tegese jaluk kelawan ngucap sapa man. Binutkin mestine iki. Apa nu? Binutkin apa ya ngangge ya? Binutkin au halin kan. Mestine mboten ya. Maksudnya tafsir jalan ngeten, cek jaluke iku binutkin kelawan pancen ngomong diucapno. Au halin utawa nganggo napa? Tingkah. Wonten nanti sing ngangge ba. Wonten nggih. Oh nggih, binutkin mestine niku maksudnya niku kan jaluk bilisanil hal au bilisanil maqal. Lah mriki maksudnya jaluk iku loro, iso jaluk binutkin. Memang melafatkan kata jaluk, au halin, ora ngelafatno jaluk tapi napa gayane gaya napa? Jaluk. Binutkin kelawan keucap. Au halin utawa kelawan tingkah. Jaluk iku iso kelawan muni jengun utawa tingkahe jaluk. Kados Nabi Ibrahim ketika diobong Namrud, Jibril dugi, "Ya Ibrahim, kamu minta apa? Akan saya sampaikan kepada Allah." Jawab Nabi Ibrahim kan ilmuhu bihali yughni an su'ali. Allah wis pirsa keadaanku, iku wis dadekno aku ora perlu jaluk. Iki jenenge hal. Ilmuhu bihali yughni ini napa an su'ali. Jenengan tak warai ilmu ikhlas. Jadi paham ya, ilmu ikhlas niku dimulai, kalau baleni mana ya, dimulai songko ilmu hakikat. Lah kabeh ilmu hakikat itu buak hadzun nafsi, buak kata kulo. Go kulo ndadekno ujub. Paham ya? Kabeh ilmu hakikat buak kata kulo, mergo kulo ndadekno ujub. Lah kowe ambek Islam bangga upe ujub piye? Misale kowe nganggo ilmu hakikat. Kabeh ilmu hakikat tak ngeten. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Jadi sakjane sampean cara nganggo ilmu hakikat mesti ikhlas. Alhamdulillah alladzi hadana bedino ora mbok pidatokno nggih. Tapi ora mbok jiwai, tetep ae kayak ngerasa kiai, ngerasa Islam wis suwi. Pokoke anggere jek ana kata kula mari rusak. Jajal ki ora usah muni kata kula. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hada. Alhamdulillah cah diparingi iman Islam. Umpama ora diparingi nikmat Allah ora bakal kita iman is. Ora ngarah sampean kepikiran nuntut. Nah, ning atine sampean ilmu ngoten kan ora ana kepikiran Tapi nek muni kula. Wis kakean penuntutan nggih, mulai umpamane Islam mulai cilik nganti tuwek ngiyai ora sugih-sugih, ana Islam anyaran kok Cina-Cina masuk Islam terus sugih. Kene Islam mulai cilik ora sugih-sugih, kono Islam anyaran. Jadi Islam dibanding-banding bandingno. Ana kiai anyaran langsung melejit juga ke kiai sepuluhan tahun gak wis gak suka-suka. Kini kiai wis ora diregani, kono kiai anyar direga. Aku anggere kula iku mari hasud, mari drengki. Lah wis muni Allah nu pun ilang drengkine. Gusti, alhamdulillah mulai alit nganti tuwek jenengan nakdir kula dadi kiai. Artinya wonten fungsine kangge agama. Alhamdulillah, Gusti. Pokoke anggere gak muni kula iku aman aman. Itu jenis fana. Fana maknanya rusak, maksudnya membunuh, melumat semua حظ النفس dibunuh betul. Kata kulo dibunuh. Kecuali barang elek. Mulane jare Hikam titeni angger barang apik mesti ra ono kulane. Nabi nak mari wiridan subhanallah alhamdulillah. Tapi nak barang elek kon nyebut kula, رب إني ظلمت نفسي أستغفرك وأتوب إليك. Tapi nak wiridan subhanallah gak ono ajaran Nabi سبحت وحمدت وكبرت. Ora ada. Wiridan langsung subhanallah alhamdulillah. Mereka agar menitu mari ndase gede. Wis pokoke gampangane ngoten. Nah, nek bar ngono ikhlas gampang. Paham gitu. Dadi ikhlas itu mboten bulet. Kayak bayangane sampean wangel ikhlas. Lah mari kowe nganggo basis syariat kowe mbok ikhlasno ya angel lho. Dhuwitku tak kekno kowe. Bar ngono nglatih ikhlas kaku ati muni kowe wis dadekno ndase gede. Muni kowe wis pelecehan. Posisiku ngekeki kowe dikeki wis ndek to wis. Sitok ndase gede, sitok dinakno to nggih. Ini nak posisine nyebut Allah. Duit Allah dititipno ning aku saiki mbah sesuk. Ya, aman to nggih, ora pati ndak oh aku nggih. Ilmu nggih ngoten. Lho kula sering, kula mboten sombong, sering jasarang tanglet kula. Gus, jenengan ki nom kok sawangane gak beban. Nyai ora beban kok. Beban piye ora piye. Kanca kula kan tesih kathah to latihan kiai nek digedhi wong kepikiran. Nah kula sami sekolah daroh blas mboten kepikiran blas. Wong wis sapa nganti digedhingi tak pikir. Agar sampean mikir manusa kabeh makhluke apa, kabeh manusa dikersakno Pangeran. Nak wong do gedeng ora manusa tak anggap ra ono ngono ae. Wong sing penting رضي عنهم ورضوا عنه, sing penting ridane Pangeran. Nah, sampean digedhingi wong kepikiran mergo nganggep manusa kuwi jek ono, jek penting. Berarti makom jek entek nganggep manusa napa? Suwe anggap tok Allah tak entek kabeh. Malah jare Pangeran ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Sing marai ati kemrungsung ku mergo eling manusa digedhengi wong tersiksa. Nek disenengi wong beban. Salam templek wong akeh beban. Nek digedhingi tersik. Mergo kowe jek eling manusa, eling Pangeran wis selesai. Nggih to, eling Allah kan selesai tuh. Kabeh kersane Allah, sing gedhing kersane Allah, sing seneng kersane Allah. Sekolah njaluk muga-muga dadi apik sedanten selesai. Mulane ألا بذكر الله تطمئن. Mulane kula nak guyon ning kanca-kanca, kowe sampeyan nak mati rak nangis. Mergo wedi nasibem swarga ta neraka. Nek aku mah mati nangis. Kabeh ora kaya ngoten niku, kowe nangis apa perkara wedi mlebu neraka. Lah nek eling Pangeran kan mboten. Nggih selesai to nggih. Gusti, kula zaman urip nggih ambek jenengan, kok ambek mati nggih ambek jenengan, ambek sinten malih. Ya iku إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Kula salat nggih krana jenengan, kula ibadah haji nggih krana jenengan. Kula zaman urip sing uripno jenengan, mati daerah faktor jenengan malih. Nggih pun biasa mawon. Nah, ini biasa-biasa mawon to nggih, urip nggih ambek jenengan kok mati nggih ambek jenengan. Semari ki bingung mergo mikir hazin nasibku piye, akhirnya pe mati gak meni apa malah meni nasib nasib malah lara kabeh. Emang jenenge ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoke anggere sing eling Allah iku ati ayem. Ya damai. Iku jenenge ilmu hakikat. Nah, cara istilah ilmu tasawuf diarani makom fana, makom sing wis membunuh betul حظ النفس. Sing berbau-bau حظ النفس, saya siapa itu? Lereni. Gampang tuh guys. Tawari carane ikhlas deh. من القوة saking kekuatan على العبادة ing atas ibadah. على العبادة ing atas ibadah والرزق lan rezeki والمغفرة lan pengepuranan وغير ذلك lan salian mengkono ibadah rezeki lan maghfirah. كل يوم هو في شأن. كل يوم ing dalam saben-saben dina أي وقت tegese saben-saben wektu. هو te Allah ku في شأن ing dalam kehendak. Maksudnya setiap saat Allah itu dalam keputusannya. Saat ini ono wong melarat ujug ditakdir wong sugih ditakdir napa? Melarat, ono BTS ujug-ujug dadi wong ibadah, ono kiai saiki dadi wong rusak. Setiap saat Allah iso molak-malik keadaan. Mulane teng kitab-kitab kathah critono kiai bar seso ibadahe koyo ngono ditakdir jatuh. Ana mantan WTS dadi wali. Iku nunjukno ben wong eling nek Allah tek. Ya ora ono gledek, ora ono biasa-biasa mawon. Wong pancen biasa waktu isu pantasa waktu zuluman biasa wis wayahe. Mulane antike Hikam pertama ngarang, kata pertama Hikam ngarang kan من علامات الاعتماد على الأعمال نقصان الرجاء عند وجود الزلل. Hikam pertama dibuka mbek alamate tetanggenan mbek amal iku kowe rapati roja ning Allah nak bersalah. Di misalnya kaya santri yang ngoten nggih, nak ibadah terus tahajud sawangane para Pangeran. Tapi sekali maksiat, saling ngambung rondo, ngrasani wong, langsung kabeh Pangeran ngrasa salah. Wis rapati rojak ning Allah. Allah jare sing aran Hikam. Kowe iku nakalan mbek Pangeran. Pas maringi kowe ibadah kowe rapati syukur. Pas maringi dosa kowe eling. Encen paduem iku kepengin enak terus. Sebenarnya kita ini kan punya masalah klasik, dipek menangi dewe. Kalau jare Imam Ghazali ini penting. Misalnya hari ini, satu hari ini, saya tadi ditakdir sholat subuh. Habis ditakdir sholat subuh, saya tadi juga ditakdir sholat zuhur. Ditakdir sholat asar. Bar sholat asar, kalau ditakdir ngaji. Bar maghrib, ya kulo sholat. Badhe niku misalnya kulo ditakdir maksiat. Maksiat itu sesuatu yang nyata, tapi toat ya sesuatu yang nyata. Tapi menuso ketika tahu maksiat itu sawangane kaya Allah ora ngekeki rahmat. Mulane jare Imam Ghazali من تلبيس إبليس, dari Imam Ghazali termasuk godane iblis. Wong soleh-soleh mau dielingno dosane tok. Sehingga menghancurkan rasa syukur. Lah nek rasa syukur iku wis hancur, akhirnya wong gak nyaman mbek Pangeran. Lah ketika wong gak nyaman mbek Pangeran, setan wis menang. Mergo wong gak nyaman mbek sinten? Pangeran. Jadi gampangane wong kon ngeluh. Soalnya sampean dadi kiai, tahu salah pisan mau eling terus salah. Jadi Imam Ghazali, lha kok ra eling tok atem, kowe ditakdir salat, ditakdir zakat, ditakdir purun ibadah. Lah nek wong wis ora nyaman mbek Pangeran mergo ngrasa salah terus, iku setan menang. Mulane dalam cerita Kiai Barseso, nggih, cerita ini sebagian ulama darani maudhu palsu. Tapi saged didamel iktibar. Jadi ono cerita Kiai Barseso, kiai sing ibadah terus. Setan ganggu kaku ati. Teng Durratun Nasihin setan ganggu kaku ati. Cerita ini bisa palsu, artinya sebagian ulama darani maudhu. Tapi rata-rata ulama itu hanya iktibar, nggo perbandingan. Barang ngoten duwe niku ibadah sungi. Ijek kalah mbek santrine. Setan ganggu wis kaku ati. Akhirnya setan mendo-mendo dadi santri. Wabah ibadah kiai ini dikalahno. Misalnya kiai ini tahajud mulai jam 3, setan mulai jam 11. So, ditandingi. Misalnya kiai ini lumane 100.000, setan sudah kowe setengah juta. Pokoknya kalah terus. Tanding. Sesuai takut kiai. Dong, aku kok ibadah ngalah-ngalahno aku. Resepnya apa? Wes, setan pancen maksudnya setan ben takok. Niku ya, kula nu nate maksiat. Wah, ngriling maksiat kula ngoten, ape salat leren mboten sedoler. Oh. Ape turu ora sida turu. Akhirnya kula ibadah terus. Nah, jangan kepengin niru kula nggih kedah nate maksiat. Nah, sehingga ini saya penasaran, kok pengen ibadah luwes sangka biasa. Maksiat apa, Ding? Ya selingkuh ya, wah keduren. Kan sih aja aja paran. Mateni wong, nggih paran jeng paran. Akhirnya nyabu. Ngeflame mau dia. Nggih minum mau dia kan sedengan. Wah iya jeng cocok ya sedengan. Akhirnya golek warung minuman. Nah, warung minuman rata-rata mulai dia nih bakule wedok. Sampai delok teng kitab Durratun nanti. Bareng minum ngefly mboten sadar. Bar minum merkosa. Bareng bar merkosa bojone sing adol minuman teko, muring-muring dipateh ini sempurna. Jadi bar minum merkosa mateni ti. Sebab itu ulama itu nak darani dosa paling gede gua mulai sing darani zina, darani mateni wong, tapi Quran bakas-bakas malah minuman. Malah niku teori ini ilmu ke. Quran itu nak bakas rata-rata king sebab. Jadi mateni wong dibakas Quran itu ya aja mateni ini ولا تقتلوا aja pateni. Tapi nak bakas minuman di bulan baleni. Karena sebetulnya sama nak dulu tentang berita-berita kriminal itu kan seorang pemuda mabuk membunuh orang, seorang pemuda mabuk bacok orang. Karena awal dari dosa itu banyak mabuk. Karena dibakas Quran يسألونك عن الخمر napa والميسر. Akhirnya mabuk, bareng mabuk. Nggih pun mboten terkendali to nggih. Terus merkosa. Bar merkosa mate. Mate. Jadi ilmu itu melane sing ikhlas. Ya carane ikhlas itu gampil. Kan nyebut Allah. Mana kiai kuno arif ikhlas iku apa? Ikhlas sing ibadah krana apa? Jadi paling gampang takrif ikhlas iku apa? Sing isnad, sing nyendekno kabeh amal ning Allah Subhanahu wa taala. Eling Allah iku mesti ikhlas. Jadi mau eling Allah, hadun nafsu itu buang jauh-jauh. Iku nunjukno, ya nunjukno nak menusa muk sepiro. Manusa ku gampil. Kula di kanca Gus nak guyon mbek kula. Manusa jebule gampang kesakal-akalan. Misalnya Gus utawa kiai nerangno nasab, nasab ku penting. Anak kiai udah di ngene-ngene, mergo turunan nabi ngene-ngene. Bareng-bareng mulai ngaji ana wong wayu ora anak kiai terus rubah, gak penting nasab, wis penting. Wis rubah, manusa ku gampang, nggih, Mas. Manusa ku gampang rubah. Ana fakta sithik rubah. Mulane jare kiai kula, kowe nek dadi kiai iku ora iso ora ngelem pangeran. Teorine manusa kalah kabeh. Sare sampean dadi kiai gedhe. Rata-rata kiai gak seneng santri. Mergo oleh mulyakno santri entek ngamek. Tapi nek wis dadi kiai ora pati yo. Ke angger santri sowan cerita masalah. Rabi rung di omah, mbok rabi bojone judes, mbok rabi ra tau duwe duit. Sementara sing ora santri iku ngaturi kiai, bupati sowan nek dhuwit 1 juta. Wong setengah abangan rapate salat ngaturi kiai. Kiai. Mulane jare nek wis ngoten niku fakta. Mulane jare kitab-kitab tasawuf kadang wong soleh medhit ora pati soleh lho. Lho. Mulane Nabi riyen ngelingno inna wa la yu'ayyidu hadatin birrajulil fajir. Kadang wong ora bener semangate ra karuan. Tapi di acara pengajian di pembangunan masjid ngajak wong soleh kabeh ora dadi. Wong ciri utama wong soleh iku prindang-prinding. Mulai dhisik sunnahe pangeran ciri utama wong soleh prindang-prinding. Cara bapak zaman almarhum wong soleh bekar-bekar serakasil tidak urusan apa? Serakasil. Butuh wong nekat. Mulane Nabi ku pinter. Nabi ku nak ngelem Abu Bakar sundel langit. Ke Abu Bakar afdhalus soha. Nah, tapi Nabi ora bintu soal perang ngongkon Khalid bin Walid. Mergo butuh preman. Nah, kabeh sejarah nak Nabi perang panglimane Abu Bakar apa Khalid bin Walid? Khalid bin Walid preman apa mboten? Preman. Nah, mulai dhisik jen ngoten. Aturane jen ngoten. Mungkin manusa ngoten. Sami sampe wis dadi kiai ki ngoten. Sing rapati santri, sowan lho ngotar ngaturi. Sing santri yo cerita masalah iki. Nah, nek sampean gedeng yo keliru. Nah, sampean nganggo ilmu hikam wis entekno ning pangeran. Jeneng kersane pangeran modele urip ngono apa apa. Selesai kan? Kowe ora gedeng santri, ora gedeng wong do. Wong dolim sowan rene ben tobat tak ajari yo kersane Allah. Santri rene kangen kiai ini yo kersane Allah. Pun selesai kan? Sing mari kowe bingung ki mergo nuruti khadzun nafsu iki ngekeki aku badhe iki ra ngekeki aku rugi. Malah bingung to. Wah bolak-balik nak eling khadzun nafsu ngelu. Mareni kowe ora ono apa. Soale sering maca napa? Ilangi napa kabeh kersane pangeran ya falu napa? Mayasa. Dadi kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudzillu man tasha. Nggih cepet nggih. Lah mboten cepet seperti kados masalah nasab, Pak. Wonten ning elek. Gara-gara elek ra payu rabi entuk wong biasa. Ana wong biasa ra dinasab wayu, dirabi sayyid. Nah, anake wis sayyid to, cepet to. Wong biasa wayu, dirabi Gus to kiai to sayyid. Periode kedua wis langsung anake Gus to sayyid. Ana ning elek, anake kiai elek, dirabi wong biasa. Ya anake langsung wong biasa. Iku gampange waktu izuman tasak, waktu zuluman. Cepet menusa ini napa? Ya ora ana apa-apa. Lah niku tak ngerti kalian kanca-kanca ngalim. Gus jenengan ki ajaran kok damai ra damai piye? Kemarin bingung nuruti khadzun. Ya, nuruti pangeran ora ono bingung. Kula umpama nggih, kula lho umpama ditakdir gak di pengaruh. Misale jenengan ra seneng kula santri kula mboten susah. Sithik mboten susah. Lah kok mulya nanti susah perkara hal. Jadi sing mari susah iku mergo delok ini, delok makhluk. Manusa iku penting, pengaruh napa? Nah awalnya bagi penting kan selesai tuh. Jadi bolak-balik mari susah iku eling حظ النفس. Nek eling Allah iku ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Nah, mulane niki penting sakjane nggih. Wiridan-wiridan thoriqoh niku sing salah niku teng mriku. Jadi boten perlu eling Allah dengan jumlah saja, tapi akidah. Sakjane tiang-tiang mursyid itu kan ngajak eling Allah suwi maksudnya ben sampai jadi mental. Jadi dijak bareng-bareng istighosah kubro. Tapi maksudnya mursyid-mursyid zaman Abu Yazid Al Bustami, Syekh Hasan Asy-Syadzili maksudnya mboten niku. Jumlah itu tidak penting, tapi tertanam betul betapa pentingnya faktor sing jenenge Allah. Itu sing paling prinsip, tertanam betul faktor sing jenenge Allah. Dan sampai nyebut jumlah itu, nak maca Allah ping 1000 mari ngene, nak maca ping 500 marai ngene, kok terus hitung-hitungan jumlah ambek Allah jadi dagang. Rata-rata ijazah ora koyo wong dagang to. Nak maca ping 1000 untuk ngene, nak 2000 ping apa meneh, nak kelar 10.000 sewengi malah ngene. Jadi sebetulnya mursid-mursid thoriqoh itu ono salah kok pentingnya kok jumlah. Tapi nggih saya, artinya tetap saya. Bagaimanapun wiridan wis saya, tapi harusnya yang lebih penting ditanamkan. Inti eling Allah itu untuk membunuh atau melumat atau ngilangno حظ النفس. Paham ya? Karena eling jumlah tok sampai nyebut Allah ping 100 ping 1000 tapi cek حظ النفس ya tetep sampai gampang takabur, gampang putus asa, gampang salah. Iku maksudnya ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Nah, eling Allah iku ati tenang. Mergo kowe ora ngarah hasud. Soale sampean duwe tangga duwike akeh, rezekine akeh. Nah, eling kok Allah mesti ra hasud. Allah lagi maringi dekne rezeki akeh. Ya wes kan, kabeh ngasuti Allah. Mboten saged to nggih. Tapi nek nyebut wong iku, trimo parman kok duwe akeh entuk kondi. Oh, wis awale nyebut wong kan nggih. Trimo parman parmen kerjane ngono kok duwe akeh entuk kondi. Tapi ora sampai nyebute Allah kan selesai to. Allah ngekek dekne rezeki akeh, urusane sampean mbek Allah to. Kan malah keren to. Jadi ono apa wae urusane langsung mbek Allah. Allah ngekek dekne rezeki akeh. Allah lagi ngekek rezeki aku sithik. Dadi urusane Allah terus, kan selesai. Tak jane medun derajat lho sampean urusan mbek wong. Terima parmen kok duwe akeh. Akhirnya urusannya sampean mbek parmen toh. Nggih mboten? Lho nggih. Kata kan kiai pertuntang-pertuntung mergo ana bupati dolim. Cah iku, Gus, nasabe elek, wonge kurang ajar kok dadi bupati, gak terima. Tak jawabnya itu. Nah, aku malah ora trimo mbek ilmu. Ya ngaji mulai cilik ora trimo mbek keputusannya Pangeran. Agar mbok awali ngene, ya Allah nak ngersakno Parmina sudah dadi bupati. Lah gampang to. Gampang mudi cara nglatih ikhlas. Allah nak ngersakno Parmin lah sudah dadi napa? Bupati. Nah, sampean soal protes. Tapi niku, nak dadi bupati ini melanggar ilmu syariat. Lha iku kewajiban ulama ngandani, tapi nak drengki tetep salah. Soal iku jadwal amar ma'ruf nahi mungkar ngoten mawon nggih mboten. Misalnya kita orang bupati dolim, mak mau kita ulama duwe kewajiban amar ma'ruf nahi. Nah, tapi soal drengki itu tetap salah toh nggih. Terima parmen udah di bupati, ini kurang dinasab kok ngiyai. Ngono ora dinasab kok ngiyai barang mbok bakas. Mesti nak ya mergo gara-gara gak nyebut Allah sing mbok sebut ku nasab manjane mbok sebut Allah selesai. Allah nak ngersakno. Iku trimo anake si A si B, bapake dhisik-dhisik ngono kok saiki anake ditakdir dadi kiai. Nek Allah ngersakno ora ono mukhal, selesai kan nggih. Nah, ini jenis ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Pokoknya akhir sing mbok sebut itu faktor Allah mesti dadekno damai. Nah, maksudnya thoriqoh kan nyebut Allah terus ngoten niku ben tertanam pentingnya faktor sing jenenge Allah. Allah. Jebule mau disebut jumlah itu. Nah, ini saat ini didandani, ya, nek iso ya jumlahnya ya atine, nek iso salah sitok. Salah sitok ya ati ya paling. كل يوم هو في شأن kabehane hari waktin niwate Allah في شأن ing dalam keputusan. أمر tegese keputusan يظهره kang ngetokno sapa Allah ing amar على وفق ما. Ing antase nyocoki perkara قدره kang wis nekdir sapa Allah ing ما في الأزل ing dalam zaman azal. من إحياء saking uripno وإماتة lan mateni. وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan ngina. Kabeh wis ditakdir Pangeran, mulai wong ditakdir urip mati وإعزاز lan mulyakno وإذلال lan ngina. Ngina. Ya mari sampean janggal perkarane iku trimo Parmin ora dinasab kok dadi kiai. Trimo Parman kok dadi bupati. Salam dhewe, ora unsurno Allah. Nak cara mbok unsurno Allah, selesai. Allah nak ngersakno, cak. Wong kok ino saiki dadi mul. Ya padha wae nek ana mulya sampean jengkel, Bro. Kiai jebule ngono. Mereka nyebut makhluk jenenge kiai. Nak wis ngersakno pira wae. Ini selesai kan. وإضلال lan nginakno وإغناء lan nyugihno. وإعدام lan melaratno, wis kabeh kersane Allah. Nguripno, mateni, mulyakno, nginakno, وإغناء lan nyugihno, وإعدام lan melaratno. Pokoknya sing ora apal Quran lah, ibu-ibu apal. Yo syaratnya yo. Terus sing ora apal, ibu-ibu apal, kudu apal ayat iki. Paling gak yo apal maknane. Ya, tak wacana sitok-sitok. ثم أورثنا, manan kemudian saya kasihkan. Kasihkan karena nak dimaknani waris itu kan kesane sing ngekeki mati. Padahal Allah ora mungkin mati. Mulane Imam Suyuti urun أعطينا, manane أورثنا iku أعطينا apa? Mergo nak dimaknani waris kesane kan yang memberi mati. Padahal Pangeran ora bakal mati. Ono-ono Imam Suyuti. Cara aku niku wong isra kabeh, nah, maksudnya ora ngono. Mulane أورثنا mbek dekne diganti apa? أعطينا. Ya agak ulama dadi ora roh karepe. Nak kula roh karepe, أورثنا iku kan waris. Waris kesane kan mati. Terus dekne urun أعطينا. Terus Alkitab itu kitab apa saja, Injil ya kitab, ya kan, Alkitab. Lah, kuwatir darani Injil, dekne Imam Suyuti urun Al-Qur'an. Wis bener to iki. Paham ya? Kowe tak warai dadi wong alim ya. Wes bener. Ya salim berarti. Soleh boyong cara santri, soleh boyong. Soleh soleh. Nah, ayat ini menurut saya bukti bahwa kita pasti benar. Ya. Terus kita kita ini kelompok Ahli Sunnah nopo wal Jamaah itu pasti benar. Meskipun secara personal kita salah, tapi madhab kita pasti benar. Ya apa ayat ini kan jelas ayatnya. Kemudian kitab ini, Al-Quran ini, tak kasihkan orang-orang yang kami pilih. Orang dipilih Allah itu kan kelas super, ya kan? Allah yang milih loh, bukan sekedar lembaga negara. Allah yang milih itu kan berarti super. Tapi kemudian orang super itu uniknya Allah bilang فمنهم ظالم لنفسه. Orang yang saya pilih itu kemudian ada yang kelakuannya itu kurang ajar, dolim. Sekarang pertanyaannya, orang yang dolim itu bagian dari yang dipilih apa keluar dari yang dipilih? Keluar bagian apa keluar? Bagian. Makanya cara Ahli Sunnah, wong fasik ora keluar dari Islam. Mergo منهم rujuke cek الذين اصطفينا. Paham ya? Mulane ora usah terprovokasi wong-wong. Wong nek zina ora Islam, dosa gede ora Islam, nyekel patok kuburan ora Islam, dikeris ora Islam. Iku keliru. Wong Allah dewe dawuh, kemudian Quran ini tak kasihkan sama orang-orang yang kami pilih. Lah, yang kami pilih itu ada yang berstatus dolim. Artinya yang dolim pun masih berkategori yang kami pilih. Artinya minimal tidak keluar dari nopo? Islam. Itu kan normal. Misalnya saya sebagai pelatih milih 11 pemain. Ya tentu setelah di lapangan ono sing dolim kan. Mau ngamun toh, mau kerobok toh. Tapi tetap dia pilihan kan. Tapi tentu nanti yang terbaik ya yang kerja keras, yang ngegulno. Tapi kan tetap dia sudah pemain di dalam situ. Jadi jelas ya. Makanya ya saya ulang lagi ya, tak latihan. Misalnya جاء الناس misalnya, manusia itu datang فمنهم زيد ومنهم عمرو ومنهم بكر. Artinya ketika kata manusia itu pasti memasukkan Zaid, Amar, Bakar. Orang-orang yang dipilih Allah itu ya siapa saja, yang penting kategorinya dipilih. Meskipun setelah dipilih Allah itu ada yang berstatus dolim. Nah, kenapa tetap dipilih Allah? Ya karena dia punya status. Tak warai ya dadi wong alim. Anggap ae Lailatul Qadar ora usah darani ganjil. Sing darani ganjil ya sapa? Aneh-aneh. Lailatul Qadar ya mulai tanggal 1 Ramadan. Malah ulama darani mulai ruwah. Iso wis ruwah wingi. Wis bar. Wong kula sering tok Lailatul Qadar ya kadang mulut, kadang Dzulhijjah. Nggak, kula kan jenisnya on time. Kaya wong melarat, dene dhuwit pendak entuk THR. Nah, wong marang Pangeran ya Sawal Selo besar ya entuk napa? Lailatul Qadar. Mergo Lailatul Qadar iku malam diturunane Quran. Quran itu turun Ramadan tok apa tau Sawal? Sawal ya tau, Dzulhijjah tau. Dzulhijjah tau. Bolak-balik اليوم أكملت لكم turun apa? Bulan apa? Dzulhijjah. Kowe ku mari amatir, itu angel terang. Sing darane Lailatul Qadar iku malam diturunno Quran. Quran turune iku pira? Ya macam-macam, ora Ramadan nggih bolak. Balik. Lah, tapi ono kelas-kelas premium, ono kelas umum, sing kelas umum ya pokoke Ramadan. Sing ganjil, ganjilnya dipilih salah sitok. Jadi itu pembatasan apa? Nah, Quran dhewe turun coba surat paling terkenal, ayat paling terkenal اليوم أكملت لكم turun tanggal piro? Tanggal 9 Arafah Dzul Hijjah, ini haji wada. Padahal ta'rif Lailatul Qadar apa? أنزل فيه القرآن. Ya, tapi ilmu ini mari debat biasa. Umumnya wong ora takoki wong, "Gus, nuzul Quran tanggal piro?" 17. Lailatul Qadar tanggal 21. Ya jare nuzulul Quran yo pas Lailatul Qadar. Mbok wong-wong lak muni bingung wong. Nah, aku sing ra bingung. Lho, kowe ora tau mikir jajal. Nuzulul Quran sing resmi ning kitab-kitab tanggal piro? 17. Lailatul Qadar tanggal. Padahal Lailatul Qadar disifati apa? Malam turune Quran. Kowe ora tau bingung ngono. Wah, kadang ngirim wong goblok, wong kok ayeme ngono. Gak ora tau mikir. Aku gumun goblok-goblok. Dadi ana ilmu paradok barang ya tenang, ya santai. Padahal ya tak bedhek ya nuzul Quran tanggal piro sing resmi cara kitab-kitab? 17 Ramadan. Lailatul Qadar sing resmi 21 nganti 29. Terus Lailatul Qadar iku wulan apa? Wulan diturunkannya Al-Qur'an. Berarti tanggal piro? Bocah dijak pinter kurang. Ya kan إنا أنزلناه في ليلة القدر. Saya tak takok. Nuzul Quran tanggal piro? 17. Lailatul Qadar 21. Terus Lailatul Qadar ke malam diturunkannya Al-Quran turun tanggal 17. Berarti Lailatul Qadar tanggal ada deh. Ora tau kalau ya gumun mbek wong-wong. Ya kok penak wae. Malah jadi wong alim loro, Kang, ora usah mari iskal. Ngatuk ditung bodoh penak. Pokoke nuzul Quran tanggal piro, Kang? 17. Lailatul Qadar 21. Lho, jare Lailatul Qadar wulan turune Quran kok beda tanggalnya. Kan gak tau gak mikir. Alhamdulillah. Tanggal piro, Ren? Lailatul Qadar tanggal piro? Saiki pinter. Tanggal piro, Mas? 17 berarti keliwat. Jadi ilmu itu kabeh bingung no kan. Ya biasa bingung. Mulane yang bodoh barokah. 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 Kulo cara ora dipilih Pangeran nggih milih dadi wong bodoh, Kang. Tapi wong Pangeran milih kulo dadi wong pinter, dadi wis tak syukuri wae. Tapi kadang kulo iri, wong bodoh iku iri. Modele penak urip ngono. Santai. Ya saiki ya Lailatul Qadar iku sifatnya apa? إنا أنزلناه في ليلة. Normalnya kan عين نزول القرآن yo عين ليلة القدر. Berarti tanggal piro? Ora wani lagi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ya tak warai ilmu cara cara wong alim. Meskipun sampean boleh bantah siji yo kadang keterbatasan ilmu. Nomor 2 hasud, bantah kan sebabnya macam-macam. Hasud, nomor 3 bantah gawe kegiatan. Kayak wong kuliah nak agak kritis kan darani ra pinter. Jadi cocok lah ya kudu bantah. Engko khas-khasan cerdas apa? Nomor 4, bantahan itu sifatnya wong wedok. Menang kalah protes. Berarti kowe ora lanang, berarti wedok, tukang protes itu wedok. Nomor 5, bantah itu berarti dia punya keiskalan, tapi nggak bisa keluar dari keiskalan itu. Jadi problem Anda ditimpakan ke saya, itu ya ora sopan. Problem-problemnya dhewe kok ditimpakan ke saya. Begini tak terangno. Hukumnya Allah Ta'ala itu ada yang berstatus itu lugu. Lugu itu ya lugu ummi. Karena agama ini memang ummi. Ummi itu lugu. Sehingga agama ini tidak perlu diterangkan. Ketika Abu Hanifah, agama ini ketika datang, itu orang lugu. Lugu itu murni. Murni itu proporsional. Sehingga sifat ummi itu baik. Misalnya saya bilang gini, rumah awas kena keliru. Kalau kamu sholat itu batal kalau makan. Itu ukurannya satu upo apa satu piring? Satu upo kan? Itu sudah batal. Terus kalau saya bilang gini, "Cung, nak ono tamu gak mangan, itu sak piring tak sak upo?" Ndak jawab ya. Sak piring, ora iso misal, "Oh, tak kei mangan, Gus, sak upo," sing penting. Nah, lalu Anda ditanya gini, lalu definisi makan itu apa? Memasukkan satu piring ke mulut apa satu upo ke mulut? Dalam bab sholat, satu upo ke mulut itu makan. Tapi dalam bab hormat tamu itu satu piring. Setuju ya, tak warai pinter kayak. Ayo tak warai ya. Wes setuju ya. Wes pinter. Lu jawab wes pinter. Urung. Lailatul Qadar ya ngono. Misalnya Lailatul Qadar menjadi super karena ada sesuatu yang super turun, yaitu Lailatul Quran. Jadi menjadi super karena yang turun adalah sesuatu yang super dan itu artinya tanggal. Loh, sawane aku cek iku uteke utek tanggal 21 kabeh sing ngaji ning kene. Oh jelas inna anzalnahu fi lailatul qadar. Hurujuke ning ndi? Quran kan? Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Makanya Lailatul Qadar itu ya bisa saja tanggal 1 kemarin sudah kelewat. Mbok entah ini jebelis baris dada. Atau mungkin Saban. Jadi perdebatan ulama tentang Lailatul Qadar, malah ada wali yang bilang saya tiap hari mendapat Lailatul Qadar. Nah, itu malah ra kelas meneh, wis malah pusing, malah napa? Pusing. Udah gak usah mikir itu. Jadi hukumnya Allah itu ada dua. Ada hukum itu lugu dan ini bagus. Makanya saya itu kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul. Saya ulang lagi, kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul itu masalah faraid. Dulu mungkin banyak yang ingat lah ketika tahun berapa lupa saya. Tapi ada seorang menteri dan pakar Islam menggulirkan isu hak waris itu sama, lelaki dan perempuan sama. Alasannya karena perempuan sekarang kerja. Jadi gara-gara kesamaan gender kemudian mereka ingin bagi waris itu apa? Sama, lidzakari mitslu hadzil untsayain itu ditentang. Gerakan itu pernah menguat, termasuk yang bisa dengan tanda kutip bisa menghentikan gerakan itu termasuk itu saya. Yang punya pikiran gitu tak parani, tak tantang begini, saya bilang gini. Anda ngomong ini itu karena pinter apa karena tren? Tak tanya. Ya karena pinter. Saya ini kan orangnya keren, punya kepangkatan jos lah. Ya kepangkatan jos, kepangkatan dunia. Mesti nek cara pangeran mbok jos ora ya ora roh. Cara ukuran dunia itu jos lah. Tak tanya. Saya itu Pak Ba, termasuk yang setuju gerakan kesamaan gender. Dulu kan lelaki perempuan itu beda sekali karena lelaki kerja perempuan enggak. Sekarang sama-sama kerja, maka warisnya harus sama. Terus saya tanya gini, lalu penyebab warisan itu kerja apa lelaki? Dia jawab kerja. Dia nggak ngerti kalau ngadepin saya. Saya ini kan orang alim yang biasa belajar mantek. Dia ini raro nak aku ngalim. Sembrono ya jadi ini. Ketika tak tanya gini, lalu misalnya saya punya anak, yang anak saya putri itu direktur BUMN atau direktur bank atau direktur PT besar. Kemudian anak lelaki saya idiot, goblok. Warisannya dikasihkan siapa? Kalau kerja adalah alasan dapat warisan, berarti anak saya perempuan itu yang dapat warisan dong. Anak saya lelaki kan idiot, nggak kerja. Lalu warisan itu berdasar prestasi apa empati? Kalau berdasar prestasi, malah Anda ini aneh. Sudah kerja direktur BUMN, hanya karena dia kerja, dia dapat warisan. Karena Anda bilang asbabul irsi adalah kerja. Kalau saya bilang karena empati, saya juga gak fair. Yang kerja juga butuh modal gak saya warisi, tapi yang idiot tak warisi karena warisan berdasar empati. Lalu Anda milih mana? Bingung deh. Sampai dia ikrar, saya belum pernah mendapat perlawanan seperti ini. Karena Anda ngomong sama orang-orang goblok, kata saya. Terus saya bilang, saya ini ngaji Wahab khatam berkali-kali. Anda mungkin baca kitab Wahab itu hanya terjemah. Maka menurut Islam yang menjadi hak waris itu sebabnya dzukurah wal unasah, kelelakian menjadi dapat dua bagian, keperempuanan menjadi satu bagian, dan itu Islam tidak mau urusan dengan prestasi maupun empati, mujarradul dzukurah dan mujarradul unusah. Sehingga dengan seperti ini tuh Islam nggak ribet. Coba kalau kamu pakai ilatul hukmi, pakai cara berpikir logika, malah ruwet karena tadi kalau kesamaan gender itu karena perempuan kerja, lalu misalnya yang lelaki idiot misalnya atau pengangguran, warisan kamu kasihkan siapa? Kalau kerja itu menjadi alasan hukum, kamu kasihkan yang perempuan kan? Aneh enggak? Yang sudah kerja malah kamu kasih warisan, yang nganggur enggak. Berarti berdasar prestasi atau berdasar empati. Kalau kamu dapat warisan, idiot dulu dong. Idiot dulu, goblok dulu, kecelakaan dulu, baru dapat warisan karena dapat empati. Yang sudah PNS enggak perlu dapat warisan karena sudah juga ruwet. Fikih seperti ini ruwet enggak? Ruwet. Nah, kata Imam Haromen gurunya Imam Ghazali, agama itu kadang dinuna dinul ajaz. Kita ikut yang lugu saja. Allah bilang lelaki dapat dua bagian dari perempuan, ya lelaki ya yang punya alat kelamin, penis. Perempuan yang punya farji, ya sudah gitu aja, gak usah ruwet-ruwet. Kenapa begitu? Ya sudah seperti itu. Nanti lama-lama gini kalau diterusin. Ada seorang dokter fikih perempuan. Dia menguasai fikih sholat. Ruhin lanang tapi gak menguasai fikih sholat. Rohnya mau pesolatan misalnya. Lalu yang jadi imam siapa kalau berdasar prestasi? Perempuan dong, karena dia doktoral fikih sholat, dia menguasai aneh-anehnya sholat. Ghoraibu masaili sholat dia menguasai. Sementara Ruhin takoki sholat itu apa, Hin? Pokoknya niku, Gus, ngadeg terus lungguh. Terus ngadeg malih. Apa? Ada ngulon. Nak salam ngaler riyin. Dia tahunya hanya itu, Dok. Lalu kalau nuruti imam sholat adalah yang terpandai dalam fikih sholat, tentu yang imami perempuan. Tapi agama ini tidak seperti itu. Pokoknya wong lanang imami wong wedok. Jadi makanya kata Imam Haromen, dinuna dinul ajais. Sampai Said Muhammad itu sering ngutip beliau kan, Allahumma imanan ka imanil ajais, ya Allah. Semoga iman saya menerima konsep Engkau itu ka imanil ajais. Imannya wong wedok-wedok sing lugu. Ajuz itu perempuan lugu yang sudah sepuh. Jadi misalnya ngukur anak seneng ya anu kono gedang goreng, ngekei duit, ya lugu saja. Itu bagus. Daripada kamu pakai argumentasi.